apa nih? Wah, belayan nih, Dur. Dinane apa kok kena ngalangan kaya ngene iki dinane iki apa, Dur? Man, mboten perlu cilik ati, nggih. Niki kira-kira pancen saka oleh wis ora oleh penggawean bocah kaya ngene iki. Saka oleh wis ciut jagate, nanging kula taksih kanduga memalangi teng dheweke niku ya sebab saka murang tatane bocah niki. Perlu ajeng kula lebokke Bagundaran. Tandang grudha sang prawireng jurit. Sedobang mawi ngowingo ku medhun padha ning lati. Metro kocak mundaran dir. Bondo sing wis tok gawa, usungan mulih. Gunen pawitan nyambut gawe. Sebab yang nganti kok terus ake setiamu kang olo iki ora wurung kowe dadi korban sio-sio. Meco kagian catur, meco kagian meco. Sing baku disik todinen kaprawirane Bigal Udawa. Cobanen kaprawirane Bigal Narayana. Loro maju bareng kelakon dari pakan gagak batang wae. Ora-ora ne, yen aku cilik aja. Senajan si Adi magangannya roneng merojong Astino wis ketoro lelere kaprawiranmu nanging tanding kalayan tukang Bigal durung kena ditemtokake. Pancen petingan bucah gemringan tak kira mentas mugur anyar. Sampun nariting penggalih sedaya para kadang kula sumingkir kewala langkung riyin. Kula aturi ningali anggen kula benajeng kalayan Narayana sak kancanipun. Godho muntap lirikin tap kumedhut padoning lati. Narayana. Tetungguli tukang Bigal aja maju ijen-ijen. Krayoken si Jayadrata. Aku isin yen nganti adu kaprawiran. Ndadak nganggo pambiyantu. Ijen uga bisa ngrampung. Yen ora tumuli kok lilake bondo donyamu. Bariaran kelakon. Sombong.
kata kados pundi paman? Mboten kiat ngampah. Narayana mila inggih petingan sanget. Oh, kulup. Saya drata wis ora dadi apa, ora perlu wirang, ora perlu isin. Mulih bisa pisah karo tukang begal saiki barang-barang saka negara Ngastina. Palayoga disingkirake. Tegese sing mingkire si Narayana sak kancane yen aku nglilakake bondo donya lan kowe kabeh. Wis. Klumpuk nono kene wae pirang-pirang sangu saka negara Ngastina kang arupa Brana Wicis. Dimen kandhek lakune Narayana oleh padha ngoyak marang para kadang-kadang. Piye lho Ireng? Bubar buyar mawut ora karuan parane leda ngungsi Kakang. Seperangan gedhe Prana darbake wong Ngastina wis padha kecekeling tangan. Nah syukur. Narayana kabeh bondo sing wis padha kecekelana ing tangane dhewe iki mau yen mung tok nggo nyeret aja meneh kok sak uripmu turun pitu legane atiku. Mesthi bakal kelakon lega atimu tur kejaba sing tok nggo nyeret keluwiane kuwi isih kena kanggo pawitan mula prayogane Kakang Narayana. Apa saiki leren ana oleh tumindak cidra dadi tukang begal awit ora wurunga iki besok saya jembar wartane. Menungso kuwi sepira kepinterane mesti ana sing luwi, sepira diktayane ana tandingi. Dadi apa nebu sing keluputamu kang wis kepungkur ya Kakang saiki leren. Kowe ora perlu tutur. Den Prayetno Bye.
Hari Sunda Purnomo Sinti Gilar Gilar Semati Saput mendung belah meko katongi gelo ngalilo sopo tambuh sopo weru kusumwa membo sutro narindro amendam kulo satrio anamu lampah lananging cagat reksakaning pawono satrio pawaan banyu tetek waringin sungsang kuwayo tejo milawinas tanang kono satu satrio yang timurake wong kang bagus-bagus di yang dimurake wong kang kuning-kuning dewi yang dimurake wong kang ireng semburate kekulitan hangulo dumung sinten dosa namane dosa 10 nomo mengasih jejuluk Raden Arjuna tegese pepindane kaya meneng kang dumunging wadah meneping budi panyayah karping warih kuntadi jembaring linuwih kablasing pamuti pindolara ping warastra margana lebda karya dalaning pepadang pamati pamadyani ring pandhawa pandu siwi satuat macane sawargi prabu pandu dewayana lenggah mung wingsela kemloso sangandaping kajeng mandira tan mobah tan musik tetep tidem salah peting wono tanono bawaning walang arisik godongi ngekayon tatanono pasamirono tatanu mambah kadayan sang binagus ngenyoa mesu buti sekung minto nugraning tiwo antu osas mito sawantang ngenyoa ngulari murcane kadang werdo narindro pambayun perabuan ompunto tiwo sepi nyenyet kanan jroning alas amung kapiar selamat-lamat cengingoning merak yen kinonto jroning wardaya pawongan kang celuk-celuk ngampirake marang sang binagus kang lagya andon lumaris brengenging kumbang lanang wadon kang manungsung sarining kembang lunging gadung melengkung pinggiring margogung sumerbak gandane nanduki kang sarira kaya ginugah risang Arjuna kang nawek lelana brata tan liling pangare-arih wulu cumbu catur kang mung duwe ngarsa nenggih kilurah Semar ya Kyai Naya Taka dewa manuk sneng titah manungsa sarira dewa pindih rumeksa karayaning jagat nyiptakake tata tentrem aja nganti ana sangsaya sinangsaya sinambungan lenggahe kilurah Nala Garing miwah kilurah Petruk Sumawana kilurah Bagong mawantu-wantu nggih nyasung pemut mrih lejar sungkawane ingkang bendoro Parandini saklimah tan kersa medhar sabda ature kilurah Semar ingkang mamrih keperanan ing penggalih ai popo bendoro lanangku dhewe ten pripun kula mandendon men kaya banyu mendel kaya watu ndoro Nala Garing Petruk lan Bagong apa betul tapi ayo kodoh budi doyo mereh tumuri rejaring bendaramu doi
wong Ndara iki ahli kaprajan, ahli kapanditan kulino ing bab pasarjanan. Wong awak iki paribasane pegaweane mung golek nyekek nelek lho. Ora tahu ana pitutur sing semangsang utek iki ora enek. Wah. Saiki Semar judeg iki mengko. Semar iki cetha judeg lho, Reng. Ning biasane anggere judeg ngono iki terus ngampiak, terus ngamuk. Nek Semar iki nganti ngampiak kranggeh-kranggeh karo kiwa tengene. Mongko sing ana iki mung wong telu, aku kowe karo si Bagong lah. Nadai pengamuke wong sak menika iki wong telu iki apa kelar kira-kira kok. Ya kena-kena wae. Ya nek panjen kowe saiki ora bisa, ya mau nun sewu. Tak aturi lenggah ning mburi kene, saiki ganti aku ngono. Iki panjen ya wis wancine lho, manut karo tatanane Bagong. Lah iya lho Kang, kok gelem temen ngekoso lho. Nyambut gawe kok digoleki sing abot-abot, sing enteng-enteng ngono ae lho. Abot enteng iki gumantung lek rasake. Iya, ngono. Nek kancan kowe wis duwe paugeran kaya ngono ya, Le. Pancen iki wis perlune. Awake ngrumpaka laku, ngrembug gegayuhan mawa dasar kesabaran, ngono. Reng kowe gelem apa ora dijak ngrembug perkara iki? Ya gelem no. Ning najan ngrembug kowe aku anggere ora ning tembange iki atiku iki wis ora penak lho, Dok. Dadi najan iki mengko ngrembug bab apa wae lakune urip lan panguripan iki. Rengeng-rengeng aja nganti ditinggal, ngono lho. Aku ki pancen wong seni. Wah, sajae kok. Lah iya. Anggotmu piye lho? Aku ki nek karo kesenian ki tak rewangi torok-torok lho. Lho tenan aku. Mulane upama gelem ngono jane aku ora pelatih lho jane aku ki. Wah, wong kowe kok pelatih iki pelatih apa? Gareng ki ya pelatih, ning pelatih nampani piring ngono lho, Kang. Nek pelatih gendeng ya ora ngono lho. Kowe aja nyepelekke, Gong. Uang pinter ini nak orang kepulungan nanggitmu apa iso arpe ngerembokok arpe kondang ya apa iso ini ngaku ini aja nurap sepira kepinter aku ini lah piye lah ngaku ini kegaipan lah aku ini gareng ini banyak jauh seliring ya Kang ya tak pernah ya Kang ngerembukan pecicil-pecicil tujuhnya duri lanang lungo sama duri lanang saya kena yang Kalimantan ngerokok jadi yang poncotan cangkem ngono. Bagong ini mesti nek sloda-sloda. Ini ya, saiki tak wiwiti prasetyane abdi nyang bendoro. Kuwi jenenge awake iki loyalitas cara tembung modern lho. Ya nadian to jaman Petruk iki jane mono ora kena kaya ngono kuwi. Ning awake iki nungkul lair lan batin ngabdekake diri pribadi kanggo Ndara Margana sak kadang Pandhawa kabeh. Nanging jembare kanggo wong sak negara. Lah muring rembokane ilmu kaprajan sing diderbeni dening Ndara dadi landesan cara mikir warga negara kabeh kuwi yen padha gelem ngamalake lan padha gelem ngleksanakake, no? Menyelam sambil meminum tegese nglakoni karo golek paugeran, no? Saya menyelam karo meminum, ngelangi apa slulup karo ngombe. Sakjane awake nglakoni tumandanging gawe kanggo satriya lahir batin, lah kuwi ya kudu golek tambahin pengertian, ngono lho. Aja mung mriki nek Bagong aku iso wengi kudu semene. Nek ora aku ora, lho aja. Seniman iki ora kenek mata duwiten, ngono. Lan seni iki tanpa rego. Padahal seni lukis kae sing nganti jutaan ana, ngono. Sing nganti miliaran ana. Mongko mung bot-bote lukisan, pahatan barang kae. Lah sesa-sesa ana sing mriksani, sesa-sesa ana sing menilai. Lah nek panjenengan ngerti karo tegese lukisan, kejaba bombonge ngati lan ngungun marang keluwiane sing lukis lan sing mahat nganti entuk pangaji-aji dadi seniman lukis sing mutune dhuwur ngono. Mulane dhuwit kuwi mung dadi srana piranti sesambungan. Uang sekedar alat penghubung, awake nyambut gawe. Rene dilandasi jiwa seni, ora perlu mikir dhuwit. Dadi kuwe nderek Ndara tekan kene ya wiwit bapak Kang Gareng. Kowe lan aku kuwi aja banget-banget olehmu mikir dhuwit. No. Nek aku ora, aku ki wis ora. Alah.
ora meh jaba. Janine ora karuan janjine ngono ya hampa kowe kuwi. Sajake lah semuci suci ya duit dudu apa-apa lah ora duwe duit ya rilak plilik ngono ae. Apa-apa melek apa-apa melek apa niat mek di ngete terus nek ora diranggeh. Monggo ngranggeh ki anggere ora nganggo duit jenenge wong nyolong ngono lho Kang. Lah awake urip ki aja nganti dadi penyolong. Dadi yo uang sing sah sunah. Wah, wah. Iki. Oleh tembung kok Arab banyak sing meneh. Sah sunah lho. Wong tembung iki apa mriki? Apa cara Jawa iki mesti cara Jawa mriki ya ora ya campuran ya bahasane. Iya. Sak-sak ya nganggo tembung liya, pamane saiki kaya lampu iki bahasa apa? Heeh. Pancen bener le. Nek di titik saka kuwi iki nek uang iki jarene mriki kudu cara Jawa tulen lho nek. Suku bangsa Jawa kuwi wae wis ora Jawa mriki. Sing mripate sidip-sidip ngono kae kira-kira keturunan saka liya bangsa uga. Sing irunge dawa-dawa kae kira-kira ya keturunan saka bangsa liya, ya ta? Dadi wong Jawa mriki kuwi mbiyen jarene lho. Irunge pesek, kulitane nyawa mateng, rambuté rada brintik. Dadi wong kuwi sing rada Jawa tenan, rada 75% ngono wae, wis arang-arang banget. Sing akeh iki wis campur aduk. Cara saiki kombinasi ya, Kang. Iya ngono. Dadi cara Jawa mriki kesukuane barang kuwi deleng to iki. Gareng barang iki ambakno anake Semar iki ya wis ora wong Jawa mriki lho kuwi. Nek deleng kaya ngono kuwi lah. Semar iki suku bangsa apa? Lah gareng iki kaya ngono kuwi. Aku iki kaya ngene iki. Kowe iki ya kaya ngono kuwi. Nek nitik olehmu duwe irung rada kemunduran kuwi kowe. Lah, lah nek kowe kemoncolen nah ya. Genahe dudu wong Jawa mriki. Mulane aja sukuisme. Nah, rene negarane dhewe iki duwe falsafah, negarane dhewe iki duwe angger-angger. Sing sapa nungkul menyang negarane kuwi, ya ta? Ing bab penatane ya kuwi dianggap warga negara sing sah. Lah awake dhewe seniman lemetruk gareng Bagong lan Semar kuwi, ing pangangkah kuwi ngajak karo para kanca-kanca. Arepa pinter sundul langit. Arpa digdaya tanpa tanding nek negarane ora tentrem mergo akeh kekisruhan sing dumati saka jero lan jaba kuwi jenenge tanpa guna. Oleh padha wani dadi tulodo, oleh dadi seniman ulung. Entuk vandel, ya you know? Oleh tanda pengesahan saka penguasa. Ya iki karya bakti, ya. You know? Lelabuhan perjuangan seniman, ya. You know? Awak engko mesti diomongi Petruk ana setengah rada war karek ngantuke lho kok ngono. Marai kowe iki amen ngajak leren iki apa marai lho. Bandane nyambut gawe gek awak engko nek ndoro wis lejar ngono ndang rampung wis delo-delo amen ngandani wis jam lho wis jam apa karo. Anjen wong semene kaya iki sing betal luwe liyane aku rene. Tenan aku ora kaya gareng kuwi ndeleng bocah ming semono kok. Banyak gareng ya mbak nacili no teng-teng bumbung lho mong dapurmu no permangsamu aku kok anggap wong gregas kok anggap wong harapan aku ki batu siji kok entek karo tugel dhewe lho ya wis ora dadi apa ngono-ngono ke sing dintekke ya bagi aku ya sak mestine nek turane bapak kuwi banjur digawa gareng aku dhewe ngono nek jenenge wong mangan ki sego karo jangan ki mung tak pilih lawuhe sing jenenge ampas karo duduh kuwi wae. Aku ora tahu kok. Wis saru ngono. Senajan wong urip iki golek panganan ning yen ana gelandang iki rembug panganan iki sarune ngasaru. No. Sing penting ya minangka pambuka awake iki ya ben rada sirep suasana iki dadi adem saka panas nganggo jineman. Jineman ngono mari kangen. Jineman mari kangen. Iya, jineman mari kangen kuwi sing marakake nyirep gawa oh, sing kurang becik. Mbok menawa mengko bakal nyempyok marang sarirane Ndara Permati, ngono. Monggo. Kang. Iya, toh alah ta sik ngenteni sik. Siap-siap iki lho, Kang. Ayo. Jineman mari kangen. Lalu mongso apa jarweng janma apa lha ya. Peksi. Oh, peksi. Kiri na
beda to suasanane, Reng? Iya no, ya imbu adem no. Mergo yo ngene iki lho, Truk. Sing diarani beda ring budaya ya kaya ngene. Wah, wah. Sajake lek gemake poke Adam. Ngene ya. Kegayuane Ndara Permadi kuwi awake nadyan to durung tanggap sakcukupe. Ning antara liya, bener Reng, aku biyen ki ya tau. Entuk pengendikane para pinisepuh yen kowe mrangguli pekertining Satriya Tama kang lagi lelana Brata, sak ora-orane bakal nyempyok wibawane satriya mau menyang kowe sing lagi weruh. Dadi yen awake ngrungokke wong tafakur. Weh, weh, apa? Wong tafakur pinuju nyuwun karo sing kuwasa. Yen krungu lho, mergo nyuwun karo sing kuwasa iki beda-beda. Enek sing meneng, ora mubah ora musik, ning ya ana sing karo nyuwara. Ngono. Ngono lah ya. Wong kuwi kepercayaan kok, ya toh? Ana nggon agama kae ya cetok. Nyuwun karo Gusti. Duh, Gusti Kang Maha Suci. Mene ngono. Kula nyuwun. Terus enek sing meneng teplek jenenge Sedakep Suluku Tunggal nutupi babahan sangang perkara. Ana sing Gustoi ngono ya ana. Ngono lah ya. Ning wong carane ya ngono, ya nadyan bahasane iki beda nanging kuwi disake mungguh lakune mono dening negara ora diluputake ngono. Oh, aku tak ngrungokke koyahmu le. Lah iya ngono. Pancen ya kudu ngono mah kowe iki rak mung bocah-bocah ta sing kudu ngrungokke. Mergo kowe iki wong tuwa sing kudu marisake gegayuhmu sing luhur marang anak turunmu lah. Aku kang gareng iki mengko. Tumindake bab apa wae kuwi ya bakal kanggo anak-anakku. Dadi generasi cara saiki ngono sing neruske gegayuhan utama. Mulane ora perlu disebabake ing bab panuwunan ana sing bengok karo ana sing meneng kuwi ora dadi sabar. Ya, watone ora natoni rasa ora, no. Lah ing antarane pituduh-pituduh kuwi mau kae, ngeta, aku ya tau diparingi tembang dandang kula. Heh, karo bini sepuh kuwi. Lah saiki kuwi ya kudu dikembangake jenenge si tembang dandang kula kuwi. Bangsane dandang kula. Bangsane ki nanti Parijata Pangkur, ngono. Durma Mas Kumambang, Blabak, Girisa, barang ngono kae, ya. Kuwi kudu diimpun meneh, dikuatake maneh kelungguhane apa dene bab ukara lan surasane unen-unen sing kepancak ana jroning tetembangan kuwi mau kae. Mergo yen wong Jawa sing dilandasi karo ilmu iki ya nembang ya ora gegabah to, Reng. Ewadene ya ana princene, tembange wong Sumbar iki piye? Tembange wong lega atine iki piye? Tembange wong Roman iki piye? Tembange wong susah iki ana. Kuwi diprinci-princi. Oh, ngono to, Kang. Lah iya. Andek ngono anakmu ponakan anake Kang Garenge senengane kok kaset dangdut. Heeh. Ya kena-kena wae. Waton bisa lan meruh papan mpane dadi seniman Jawa iki ya ora kena mung mriki aku kudu pinter gending nanging aku moh karo orkes aku moh karo bangsane langgam kuwi ya ora kena aku nulak karo band iki ya ora kena ngono dadi sing luwih jembar nek pancen awake kuwi rumangsa dadi wong sing luwih tuwa pengembangane seni lan budayane ya le piye ngene ha dandang kula kuwi tembange tak tembangke dhewe ora dadak tak wokal wakil ge. Caritane satriya linuweh ingkang merti mring kautaman tan tegat ing pangestine. Lho, caritane satriya linuweh kang merti mring kautaman tan tegat ing pangestine. Ngesti ayu ning kayon ama mayu harjaning bumi binesu topo broto jejering panggayo. Golek ya apa to ya golek. Menembang kok biyak-biyak
Silo, eh? Lemu silo metekel lho, Gong. Umun aku. Tak anggit gimana dengkul. Lah ya ngono. Gayo wayu ning kamulyan. Tarlen among susilo tresno lan adil marangi sining jagat susilo tresno adil ya kaya lekase ndoro iki selawase iki ora tau rena-rena iki lho kowe kandhane ya susilo paning patrap ha tresno ora bedakake suku golongan blok apa wae waton kuwi menungso ditresnani adil timbang ngono mula susilo tresno adil iki kuwi ngono ya lah awake dhewe ngumbara ana jagat iki kajaba ngabdekake pribadiku wong papat marang ndara pantes yen awake wektu iki pancen bakal nemtokke jiwa minoyo ya ngincer nginceng nyawang lahir batin marang jiwa minoyo sing bisa dadi panguwasa tunggal sing kebak arif lan bijaksana kaelo kae Kang, gile. Kuwi mbak namung sak tembangane wirasate pancen dhuwur. Iya, mongko durung lagu liyane. Saka jembaring tebo. Wiwit akeh sing padha duwe gata rena seniman-seniwati oleh urun-urun penemu liwat tetembangan. Sing dijumbuke, ya lho, sing dipadake karo pengembangan kahanan. Lho, mulane ngarang lagu werna-werna. Nadyan toko mangsane iki jiplak, pamane gending, pangkur, dikreasi, ya ta? Asmarandana dikreasi ning kowe nek ora ngrusak karo lajere. Lah jroning golongan lan grombolane seniman dhewe kuwi aja mung kebak panacat. Yen ana kancane sing sugih godorena. Cara saiki ning ngono kreativitas, ya ta? Inisiatif oleh bangun budaya. Buktine apa? Ora saya suda, ora saya ciyut, nanging saya ngrembaka. Sing maune ora kulina krungu gamelan. Malih kulina krungu mergo pengembangane si lagu kuwi dhewe wis nggawa masa. Ana nggon gamelan dandut ya ana, ya langgame ya ana. Lho, nek kok gagas kaya ngono kuwi, pikolehe lan pigunane apa gunane awake dhewe gething karo kanca seniman sing duweni kemajuan lan kabeh-kabeh seniman iki padha duwe keahlian dhewe-dhewe. Ya ta? Oh iya kok, Lek. Nek kon padha ngono pancen ora bisa, ora bisa. Mulane seniman dhewe aja nganti tuwuh blok-blokan kedaerahan. Mergo kabeh iki mesti diwenehi keluwihan karo sing kuwasa. Sing kuwasa iki adil banget. Kabeh ya diparingi payu, ya. Allah mepet lemah paribasane ya mesti duwe keluwihan apike ana ngendi suta wae yen metruk piye naya yen gareng piye ala salah sawijining wanci pirang keliran pirang bendrep ning becike iki mesti ana ora beda bakul yen kok pikir sak kutho iki toko pirang bidang pirang bedak wong dodol banyu pirang meja pirang dasar
ning kabeh iki diparingi payu adile sing kuwasa kaya ngono. Wong tengue oleh urip lho, ya duwe pangan lho. Kabeh iki duwe wajib dhewe-dhewe. Irung. Kanggo gondo. Oh, mripat. Kanggo ngingetake. Cangkem sing dinggo nadai panganan. Ning lak ora dipondoki panganan, ngono. Dadi tuke iki rasa iki golek ana guru sing ora ciri. Loh. Sajake kok dhuwur to, Kang? Lho dhuwur. Ya nah, mulane mau ana istilahe menyelam sambil meminum. Nadyan to mripat kuwi ngingetake ning ora bisa nikmati. Ya apa sing disawang sing nikmati iki ya rasane. Tangan kanggo ngranggeh. Sikil kanggo jangkak. Bokong kanggo lungguh. Boyok nggih senden, ngono. Udel didulat. Ya ngono wae. Kuping kanggo ngrungokake, gedhoe kuping nek wedok nggih suwengan. Ayo ngono. Terus Kang. Dodo, ayo dodo tinggunggon pentil. Lan liyo liyane. Lah ngono aja kok teruske Kang. Ngono kuwi ora porno lho Kang, sak temene ngono. Ya mung kadang-kadang rasane iki piye merko saranduning sarira iki pancen diwadekake. Ya iki sing diarani manusia budaya iki yen bisa merinci kabeh iki mau ana tatanane. Mulane golek panguwasa sing mligi kaya tembang kuwi mau kae kuwi ya karangane seniman jaman majo iki. Kae lo kae pantas kanggo patuladan suci tur jujur mriki kanggo perjuangan pembangunan persatuan dagang buru tani loro praja lan tantama tetabar satu Indonesia. Loh, kowe iki ngrungokne kok malah turu iki piye to mawe? Ma, bocah yo elem to. Wes to. Aku iki gletakke ora turu lho. Aku iki jenenge wong tanggung jawab, wong pancen awake krasa saya ya digletakake. Dene sing lungguh-lungguh iki ya aja nganti ndingklu ngono lho pangsaku. Men aja ketulon nek pancen wis ora kelar nyangga. Mergo ganjele sirah kuwi mripat ora ngono to. Ganjele sirah kok mripat iki piye lho? Lah iya ngono, mergo anggar mripate iki wis ngriyip ngantuk ngono, cagake sang gulu kuwi ora kelar nyangga dadine ngledak mulo cagak utawa ganjele mripat kuwi. Sirah. Weh, weh. Semar wis tuwa ya kok gelem nyrekal ya, Truk. Tak meneh, Kang. Alu wong ben meneng kok timbang rewel. Semar iki geheting ku anggar petok uang njaluk rokok, petok uang njaluk rokok duwit iki. Uang seneng rokok kok gawane mung ngerek lho aku ngono. Wong arepe golek bensin ya kleru solar lho jajan rasane. Wis bene ora dadi apa. Tuwek-tuwek kowe ngono-ngono wong ya jimat lho. Ngono. Saiki ngene ya Kang, gandenge karo tembangmu mengko golek tembang sing mung mligi kanggo penghibur. Yo, iya. Saiki ana meneh penjalukku. Pancen iki niat arepe tak kebaki perkara pendidikan. Ora didik wong liya, aku didik awakmu dhewe. Iya ngono. Wong awake dhewe iki sing butuhke pengarahan sing cocok karo kelungguhane lek dadi batur iki piye? Abdine satriya iki kudu piye? Satriyane iki kudu piye? Wong dadi pamong negara iki kudu piye? Sing dimong iki kudu piye? Ra ngono, Gong. Iya. Sederajat sepangkat miturut kelungguhane dhewe-dhewe. Oh. Gusti Kanjeng Bupati nggalih perkara pengembangan daerahe yen kepala desa ya mikir ke perkara desane. Lah iya. Hansip mikir lingkungan lan ngitung pira kae rondo lan prawane. Saiki apa jalukmu? Aku njaluk karo kowe. Ibu Waranggana, Genduk Waranggana sing cilik kowe. Nah, ya. Sing kebril kuwi to. Iya, weh. Iya, Kang, kok nganggo kaca mripat ya, Kang. Lah iya, serah ya. Bene to. Kuwi nek pancen dudu kaca kir ngono malah marahi blereng lho, tenan. Besok nek rada tuwa titik kene wis nunak-nunuk lho. Ora, kuwi ora renggan-renggan sak. Mestine kok ning pancen ya butuhke ora mung renggan tekse iki pamer iki ora ya kudu nganggo kaya ngono kuwi. Hmm. Tak kon parijotong, pancen gamben kuwi seneng aku parijoto kuwi. Hmm. Aku arep muni yo gending kaya ngopo nek parijoto ora ngumandangi nelongso rasane atiku. Mergo kuwi wis mbalung sungsum nyang wong cilik awam sing kaya aku iki. Parijoto. Hmm. Sapa manis kaya sira alah kuwi pangkur kuwi ngono. You know.
Ning nggih ngono ya keneng to Kang, aja kuwi no. Ya sak ora-orane iki sing ngemusu rasa mulya. Piye carane wong dadi ratu sing aja gedhen pangrasa, ngelingi yen pangkat iki mung sampiran, ngono lho. Pikirane wong dadi penguasa kuwi anggere wis leren, pangkat iki ya dadi wong lumrah. Mulane nandur tata krama sing dhuwur, le nindakake ayahan ning praja kuwi sing cocok karo hukum sing lumaku, ngono. Yung ger, aku njaluk suaramu ora perlu wedi-wedi, ora perlu cilik ati. Nan sing cocok karo derajatmu bab kepisan iki kena diuti sempurnane yo renek. Ya tansah marsudi. Yen bejang wae saiki iki wis cocok tenan lho gong karo pengembangan zaman. Loro telu papat lima enem parine lemu lemu rayate ayem ayem lho nang ngono. Ora panggah klambi biru suwek luntang ranting ya Bang. Ora, ya saiki iki ana majune ya. Kita ngrungokno sak teruse. Senggaan kaya ngene iki mraptah. Saben seniman Jawa ya mesti kaya ngono kuwi. Padha karo dek pirang tahun kepungkur nulado laku utama ora nganti nyenyet ora karuan bongkot pucuke to kae mergo saka dadi tulodo sing apik nulodo laku utama kuwi nulato laku utama nulodo laku utama ngene monggo nggih. Asih jamre jangan dile kuwi wadya Yeah.
Piye, Kang, sing mburi dhewe iki mau? Lah iya aku kok ya ora pati cetha to, Kang. Hmm. Monggo sing njaluk kowe lah kok bareng di laksanake tenan kok sajake ora pati nanggapi iki jenenge kliru ya. Upamane wong sing ora ahli ilmu jiwa ngono jane ora traten. Ning nek awake dhewe kudu traten. Mergo angger gelem nulusur tembang kuwi mau gedhe banget pigunane. Sing padha dhuwur penguasane ya ora kegeden pangrasa, sing cilik ora rumangsa asor. Sebab ta Benyamin ya to. Yenten ana wong cilik ten ana raja. Dadi kuwi turodo kabeh. Tur tepo selirane gedhe mergo loro ning tunggak siji ning kumpul sing dhuwur ndingkluk sing iso ndangake ya ana kono kuwi ngono. Nah jan ning negara Ngamarta iki tuking panguwasa tunggal ana Gustimu Prabu Anom Puntadewa sing saiki lagi murca kuwi ngono. Iya wah aku ya gumun ya Kang ya wong saiki iki majune kok wis pirang-pirang derajat ya ngono. Yen kok ukur iki wis tanpa tonjo lah witekno nek kok gagas bangsa liya kuwi ya kemajuane wis bisa gawe piranti kena kanggo mungkar bulan ya you know? Awake dhewe iki lagi ana nggon pernatan carane nyiptake paraturaning praja kang mamrih bisa wujud tata tentrem gemah ripah Kertaraharja utawa alias adil makmur iki piye mula dipontho-pontho pendak 5 taun sepisan kuwi jenenge sak bedref ya you know? Utawa sak usum yen cara jawane sak termen ya you know? Oh ngono 5 taun saben sak pontone dileksanakake babangan. Heh. 5 taun meneh dileksanakake wancine iki bab beciki dalan utawa sesambungane wewengkon kene karo wewengkon kono mengko diundhakke meneh adil makmur sing disengaja dening negara kuwi ing pangangkah biswa suwe-suwene 20 taun. Nah, saiki iki wis ketara maju banget. Senadyan to kalau mangsane warga negara dhewe ana sing kurang lega atine. Ning jasare kurang lega kuwi mbok menawa ya mergo ora entuk panggonan lan mikir perlu gagas siji loro ning penguasa isih ana sing kurang adil upamane. Lah nang nyatane sing kurang adil iki ya eneng tumindak kok eneng pidana. Lah mesti ana. Aja dianggap diumbar iki aja. Tur kuwi ora mergo cilik gedhe lho. Senajan penguasa sing kumpul karo Sang Prabu nek pancen nyimpang saka garis ya mesti bakal ditindak dipidana sing abot entenge miturut karo kandel tipisi keluputane. Wah iya nek kaya aku ya eling nalika jaman pengembangan carane wong nenandur kae ana 5 pancatan lah ya kae panca usaha jenenge ya ta kae kejeke ya ana lagune ana lagune iki ana ngono mulane ya ana kono kuwi lho reng jenenge Gotoreno utawa inisiatif eh? Seniman oleh urun-urun penemu kanggo negara iki ya kaya ngono kuwi. Ditekno kowe urung krungu lan durung ngerti. Seniman sing tingkat dhuwur ngono dening panguwasa entuk kapitayan sing gedhe temah diparingi pratandha matur nuwune pamarentah marang seniman mau. Apa wujute dudu barang sing regane akeh nanging pratandha sing ngunci marang kekuataning pikiran sing bisa gawe jalaran tentreming jagat liwat budaya kuwi entuk pengaji-aji saka pamarentah. Ini awake cara prasaja lan cara sederhana panca usaha kuwi wis dadi pancatane oleh kudu andil karo negara ya dilakoni. Mergo wong wis dadi sepangkat sawundha sabilik-bilik duwe wektu lan wates dhewe-dhewe. Hae, ana nggon panca usaha panca 5 usaha pambudidaya, ya. Ayo ayo para sedulur tani ya temanteng sakiku kati ngawiti bareng sangkut temanjang garap sawahe pagak mangkitopan tak usah.
loro. Sang Arjuna esmu kamanungsan kasepan ring tingkaing mungponeran podo kadang ayuwataya anawang anak ing yayah meyangi bulen umanggah paman manglati sang narposalyo bismo kerpot wijanggah Kang Badranaya Semar lega rasane atiku nadyan lamat-lamat nggonku migatekake gegojeganmu kang saperangan mawa surasa mulya kakang nanging cukup gawe geter getering cipta rasaku tuwuh kaleganing panggalih awit uga ana pituduh kang gedhe pigunane Semar. Mar. Semar iki jane kene. Kakang Badranaya kakang. Pa. Pa, eh, bocah iki awake. Didangu ndara kok, dangu apa aku rumah sampe ora krungu. Anggapmu apa? Wong tuwa kok gablok iki kok mburi kaya ngono. Ora aturan ora sopan kowe yang wong tuwa. Eh, kok cableki budek aku rumah sampe. Anak ora aturan gede kempit kaya wadi. Lah kene yo nek pancen ngerti wadi kan kok kempit. Mau malah rusak kabeh. Lah yo. Tegese kuwi pariboso. Tegese pariboso kuwi gemine wong tuwa anak. Tak juju kaya manuk. Kowe ora eling. Nalika ana kandhutane ibumu Sang Diah. Yo. Bojone iki Sang Diah sapa? Karo wong tuwa. Aku yang krungu yang aku didangun daramu. Nanging pancen tak temoho. Woi, woi, sajake, sajake. Pancen tak setya. Aku rewo-rewo orang rungokke. Apa pancen daramu kuwi mau wis bangun tenan apa durung? Iki saya ngladrah, eh. Nek pancen wis wungu saka nggone Nindra. Saka nggone Sare. Tak tanggapi. Nanging aja kok gablok iki kaya wong budek. Semar kok diwaneni lho. Uang berangasane ora eneng lho kaya Semar. Lah iya. Sangetan sak ngulon sapa wong sing wani karo aku? Tanggaku kae. Nyatane nek kenduren ora tahu aku diundang karo kiwa tenan. Bapakmu ki tuwek-tuwek oke tenan le aku ora sombong. Moh aku nek kon kalah karo bocah-bocah. Nguang duit aku nek kon kalah karo bocah-bocah yo moh. Bedat aku nek kon kalah karo bocah-bocah yo moh. Kok kok ora bisa pengrasak weh cokor rasakno ora dikamplengne wis pira-pira to guyu kowe apa aku ku pengrasamu mloto aku guyu ora aturan
rasakno kowe, rasakno kowe. Kowe kok dilongkas ngene ditutuk lho kowe kok kang gareng karo ketok. Lah iya, wong tuwek kaya ngene kok dijalek ra. Ora aturan karo kowe. Sing ora nutuk iki apa? Rasamu. Ah, Semar kok dijarak lho, eh. Mangkan moro tangan, cengkiling moro tabukan. Kok dilongkas ngene nek dijewer kupinge. Ayo, ayo lho kowe. Mas lagi wis lho kowe. Anggepe apa? Semar Mangirin. Kakak Mangirin lho. Anak kula sing mboten peraturan iki. Ajeng kula peratur kaya ngene iki. Bocah ora manut administrasi. Wah, Semar nek nesune kaya ngono kuwi wis ora kena dipekak kaya dudu karepe dhewe lho. Suwe-suwe kuwi engko njukuk telek dimplok lho kira-kira. Lah iya. Sing ora sapa wong aku kok dikandani ngono. Alhamdulillah. Apa yang darah aku dorong? Rasak nawe. Noh. Ini kok rasito dimblo ya telak aku nomblo. Kuwi jenenge wong kegeden rumangsa. Tok nae, wong iki nek wis sak Semar iki mare bocah, ngene lho. Angger wis sak kiai iki dadi bocah, ning sing bocah iki dadi tuwa. Lah kuwi lho reng dikeplaki kaya ngono. Aku jane ya ngenteni oleh ngemplok telak kuwi mangga. Kakang Semar, kula wonten pangandika ingkang dawuh. Apa wis kok emplok? Inggih. Mboten sios, Ndara, mboten, Ndara. Lepat kula mawon ten, daya-daya anggen kula kepengin badhe nyumerepi keparengipun Ndara kula Raden Mas. Sadurunge ana pengendikaku, Kakang, aku takon. Ih. Kuncine sing mahanane lejar trontonge ngatiku lamat-lamat ngrungokake tembang dandang gula Kakang. Nggih. Sing bisa nembang kuwi mau sapa? Loh, kajawi kula mboten enten, Ndara. Dandang kula niku wau langsung kula pribadi. Iya, Kakang. Kuwi karangane sapa? Sing ngatur niku nggih kula piyambak. Tembang dandang gula niku serat Serat Pakem. Pakem Weda. Weda Kakang. Nggih, Weda. Muni ngono kok idune teko kene lho tak mbenen kok. Jajali balenono nembang kok. Menawi sampun kepengker mboten saged dipun wangsuli. Jalanan wong salane kula mboten apal. Sing apal nggih panca usaha niku wau. Ya ukarane sak karep mu nanging tembangi dandang gulo Semar. Ih. Rungokno tembangi. Bocah-bocah rungokno. Iki. Suarane RKPD. Heh, suarane RKPD iki apa ya? Sokar Santi. Ukarai nganggit Semarangan, Semarangan ya, Semarangan ya. Yang kini ket saya titan gotro. Weh, weh, jangan gumun ya. Suarane, rempok niat suarane Anom Suwoto. Prayo gawe nedar. Wah, wong ngene wong nyuwara kuwi yo meneng wae. Lah ngono kae kok yo ngudal karbit lho aku ngono. Semar nun jajale sak padha meneh. Teko ndi rengi mengga. Prayo gawe nedar tur. Wah, wis tenan. Kakak nun Lereno Semar nun Lereno kakak aku mesak ke ragamu kakak nuwo ragamu ora kelar nyembadani nggih pancen mboten kiat nyembadani karo mesak ke cangkemmu kakak aduh ae ae kaya ngeten iki bot-bote dadi wong tuwa Ndara. Oleh kula ajeng ngluwurake teng asmamu, Den. Yo asakno kowe. Wong tuwek nek ngoyo-oyo anggite ben oleh persen lek ngono mangkae. Inggih.
lepat kulong Gindoro sampun ngantos kirang ing pangaksomo den dene anggen kula kelatuk. Ingatasipun kula menika tiyang asep ingkang kirang dugi prayogis temenipun kula ketah matur welaka ing ngarsanipun Ndoro. Awit menawi miturut wedok. Lah kuwi gek wedok apa lho? Utamane wong tuwa iki nyontoni marang anak putu nanging kula rada nglatras sartara niku pancen kula temoho. Ing pangajak wau to. Iki Semar iki kok dadi apa ya reng ya? Stongne wong nek sak ngono kuwi wis abnormal lho, kuwi kok piye iki? Napa sababe Ndoro kula anggenipun binglengleng-leng lelana Brata wonten tengahing wana Wulusan lho? Ora liya Kakang. Kewajiban nggonku bekti marang Koko Prabu Anompunta Dewa. Pribadiku mapan panjenengane sadulurku tuwa. Dene tumraping gelar kuwi Ratu Gusti ku ingkang wajib ndak estokake pengendikane. Ha nggih. Mas sarungmu tau mbae mo. Aku kok dasik. Bong eh. Bagong dalem. Mengko wayan wis karo mlaku. Bagong nggih. Senika Ndoro piye ngesake bapak aku tenan. Reng, apa? Cukup entasku rek. Kayak tas apa lho wong kampri ora gablek kok tas ira. Gowo kuwi tas buntel berkat lho. Petro inggih Ndoro. Ora bakal bali oleh kulalana ing alas kalamun durung entuk sasmita. Kundure Koko Prabu Anompunta Dewa ingkang murca tatanpa pepoyan. Inggih Ndoro, mapan niku dadi kewajiban. Kajawi setya bektimu teng pangwaos pribadi dhateng ing rokok wajibe anak lanang yen to ndika niku putrane Gusti kula Prabu sing mursid niku kudu bisa nyuwargakake wong tuwa maknane mikul dhuwur mendem jero. Ha nggih enten iki niki mikul dhuwur niku tegese ngluhurake sedaya wewangsan sarta pangendikanipun ingkang raka ugi Gusti paduka ingkang sinuwun mendem jero. Wah, wow, dening praja aja nganti kuwiyak dening sapa wae sing bakal ngarah marang karusakane negara iku mau. Awit mangsa ingkang awrat menggae ngagesang menika miturut tataning agami, namung mangsa kalayan nafsunipun piyambak. Menawi mangsa dateng sesamining ngagesang suku bangsa sanes, jajahan saking sajawining rangkah menika pinanggih gampil. Uger perangipun menika namung alalantaran bedil tumbak pedang meriam duwung miyang tameng. Nanging mbrasta nafsu menika ingkang langkung rekaos. Kakang Badranaya. Sawetara piwulangmu iku ana gunane kang gedhe lan tak nggo pancatan. Oleh kutawekal anitik marga papan dununge Koko Prabu Semer. Mula jana kang padha keri gawe lan aja ngarep-arep baline marang negara. Lah, gek tos pundi nek mboten ngarep-arep tetep. Niki kula teng ati pun bentayangan mawon wangune aku kok diharep-arep karo mbok cah-cah ya Kang. Malah bojomu nek kowe mulih iki semelang alu wong nek kowe minggat bojomu iso kiprah. Ih, Ndoro menawi pancen mekaten keparengipun nemana ngantos wulan utawi tetaunan kula badhe nyendikani dawuh namung kemawon Ndoro kula Raden Arjuna salebetipun lumampah kanthi tajem lan srana meneping budi lanti ping pangraita mas padhaaken sawiring kawontenan ingkang dados pamuringing lampah pancen kuwi gegaraning panggalih kang bisa nyiptakake karahayoning laku. Ayo Semar ngiras pantes nalasa ing wana Wulusan senadyan to papan kang gawat kaliwat liwat lan werit awingit ugra waton kasukjen tumibaning sambe kala ora dadi ngapa kosok baline sing wis tumiba tinulak dening panguasane sing gawe jagat lulus rajaning lakuku Kakang. Mulat moro Sang Arjuna asmo kamanung sen kasepan ring tingkae mumpuni ran padha kadang. Ayo toyo yang mana anawang anak ing yayah yang ibulin umangga paman manglati sang narepo ngetuake jim setan pri perayangan gandar wailu ilu panas pating kelek kelek palungatanda wow
Hareksa, hareksi, klebet nedya minangkani pamintaning karwa. Buta lanang solae kaya jangkrik mambu wili. Sokong rumbul rambute gimbal modal madul tumumpang pundak kaleng sreh rambute ngreksoso nganti nutupi wadidang anenggih Ki Hareksa ingkang kawis tinggal kuciwa ing menah dene nanggapi runti ingkang garwa anenggih Nyai Hareksa ingkang sampun ketinggal meglak patuke tansah minta dhateng ingkang kakung mriki kasempataning sedya ya sebab menika taman prawitaning jabang bayi petunging mangsa kala Eka Durga memangsa Eka sawiji durga arep mangsa mangan kalamun ngandhut sewulan kena diarani wong nyidam ngarepake panganan sing ora ana nambuhi sing ana milotan ginggang saremo katresnaning wanita ingkang dawuh ketaman prawitaning jabang bayi yosnadyan sifat raksasa lan raseksi tambah ping sasmita Ki Hareksa mongko pangandikane mbokne aja kaya bocah cilik apa sababe kok kaya kelaranen mongko nyatane apa-apa sing kok calo aku mesti bisa nuruti mbokne topet wong lanang aja kegeden pangrasa ya wong lanang aku calo pasti ning atimu turut ana sepisan iki wae kaya ora betah ngampah kemecer rasaku lek kumelek mongso iwak ing satrio bagus nganti gerah wiyang rasane awakku deleng ento aku ora sasah paling koyo ngene wong lanang mbokne aja kaya ngono yo yen krasa sumuk tak dus yo tak kosoki angger durung mangan iwak ing satrio bagus apa-apa sing kok tawakake ora Yeah.
Raksa Gora rupane sedeng Narendra. Yaksa lakukan malyono lengengkang kambing ora marang-arang ngisi siang metu prabawa guru mawali panleso sapra kempo mrecor naning lawan Diktya Durbalarsa. Celeng-celeng beli selaknat bondo aja gigan. Mbok ni kue-kue lagi ngandut. Ojo banget-banget oleh munyik soroko eh. Kepiye ngatasi ke taman prawitan ning cabang bayi tegesiki peparinging pangeran asipat kanugrahan eh. Rek kaya-kaya malah kok siksa ngono kuwi njur piye kok ora eman karo bibit kawite weh. Coba gagasan awakmu nganti kok rusak kaya ngono kuwi. Menganggua sing sarwa cangkep. Aja nganti ngumbar karo wewadi sing ora prayoga disawang eh. Apa wong kaya ngene iki sing dadi rak ya penake rasaku to bapakne. Kowe ngono ora ngrasake gerah wiyang. Ya watone kowe ora lunga ngono wae atiku marem sebabe wong ngandhut sepisan. Kowe ora kena kalingan rambut Binara Sewu. Rambut kok Binara Sewu. Ya slamete kowe oleh aku iki kok dudu bojo wayuan mbokne. Mulane kuwi bapakne piye aku kok kaya ngene turutana panjalukku ya bapakne sing njalukke dudu pribadiku nanging iki lho bapak graya ono iya ya ora dadi ngopo yen ngono sing duwe penjaluk lan sing duwe karep kuwi mung wijine cabang bayi ning senajan aku kudu nuruti menyang panjalukmu ing atase wong ngandhut mangan sak mangan tinata sing becik piliyana sing migunani tumrap kuwarasan yen mlaku ya kudu milih dalan sing jujur lan aja sok alok-alok kanan sing kurang apik gampang nulari karo wiji sing mertapa. Iya tak estokake pitutumu. Ning siji ya bapakne panjalukku turutana gawat kok kaya ngapa abuta sepira bapakne. Kaya meteng kok malah ayu kaya ngono. Sing marake aku ora jenak yen pinuju lunga kira ya mergo oleh mulenggut-lenggut kaya ngono. Lah iya bapakne. Iya pancen kudu kaya ngono. Njur kowe duwe penjaluk apa eh? Aku njaluk iwak. Oh, gampang eh. Yen mung perkara njaluk iwak wae akeh padine. Iwak kali enten ana tak gugu nyang bengawan. Kowe njaluk iwak lele apa iwak kutuk apa iwak monto apa iwak betik apa betok? Aku iwak kali moh mergo mambundut. Yen ngono kowe njaluk iwak alas, buron alas kuwi akeh padine, eh. Iwak gedang apa iwak mendangan apa iwak celeng, eh. Aku iwak alasan yo moh sing saka alas kuwi wong mendino aku srawung. Ewotene bapakne sing tak jaluk kuwi elok. Ora enteng bapakne aku yo ngerti nanging ora kena tak penggak. Ora kena tak ampet oleh ku milik karo iwak sing tak karepake ya kuwi iwake satriya sing bagus. Aku iki kami tontonen oleh ku gambarke mendah le kimplah-kimplah daginge nggawa lenga dhewe bapakne. Iwake satriya kuwi bapakne gek tak irisane tak panjelane sak lengen-lengen ngono bapakne. Iwake nggawa lenga dhewe bapakne. Lengone iwake satriya ki kena nggih lengane rambut bapakne. Kowe aja sumlonong aja kumawani padha-padha titahing dewa aku lan kowe kuwi kalebu raksasa.
ning yen satriya kuwi pancen kekasihing dewa. Yen kowe wani gendak sikara, walat apa sing bakal tumiba menyang aku lan kowe, mbokne? Boh, ora peduli aku. Cekake aku yen ora kok goleke. Iwak ing satriya ora ketang aku ngimbol kaya ngene, aku pegaten bapakne. Kowe kaya ngono ki upama tak tukokke wong piye? Aku ora ngliya, aku ora melek. Liyane kowe ala becik iki ya duwekmu. Aku ora bakal nggambarke buta liya kejaba kowe. Heh. Lah kae buta Boimin sing kae rene kae. Kae ya mung sambang wae. Bapak neng ndang golekno. Yen ora tak golekake kayu gedhe, tak ulenane wetengku. Wijine men runtuh. Aja mbokne, aja. Walat apa sing bakal tak tampa mbuh piye margane aku kudu bisa nuruti pandhalukmu bab iwak ing satriya mula sadurunge jumangkah. Tak mata aji pengantan mbok menawa ana keparenging widi aku bisa entuk titik pamunane satriya sing kok karwange. Buta Sudira mengarasang Kurarudra. Bejo kemayangan mbok ni. Jodoh penyalukmu panjeni kiono. Satriya sing bagus mbuh warnane kepriye ketitik kandane amrik aroman dumoboro. Lengo wido cepat kasturi kang sumarambah ono sarirane satriya ki. Ah tenan iki tenane. Ora wurung iki mesti ana kancane, mbokne jajari tak gunakake meneh. Oh. Ana kancane ning ambune apek-apek kecut mbokne iki ambune. Eh. Iki yo lanang mestine. Oh, lanang. Iki lanang. Oh, lah iki sing telu iki wedok. Iya. Iki bangsamu sing telu iki. Apa ya ana gandane? Ya gandane ora karuan. Gandane pating celaring mbone. Warna-warna. Oh, sing loro nganggo rok. Sing siji nganggo celana. Ah, sing nganggo celana iki tekane keri mbone. Ayo digoleki papan panggonane. Bapakne menungso sing ngarep dhewe kuwi tumuli tumbruken bapakne. Ya kuwi sing tak ajab-ajab yo nglengene lengenengke kok ora camak. Traupane oleh bening kaya ngono bapakne, aku ora betah ngampah. Bayine krencalan bapakne. Ah. Bayi rong sasi kok wis krencalan iki. Mandeg-mandeg e. Satriya mandeg kae aku nyaluk iwakmu eh. Kakang Semar, eh kula ana buta lanang wadon. Lulululu. Piyuh, piyuh, piyuh. Niku denawa. Iya, Kakang. Eh, mandeg, mandeg Gus, mandeg aku nyaluk iwak. Kakang ana buta golek iwak, Kakang ora wurung iki doyan mangsa jalma. Ayo ae, pripun to, Den? Kula tak semingkir mawon, Ndara. Mongso bodho, reng kandhanana yen iwakku wis ora enak ya reng ya.
Nek nganti aku mengko dipangan kalong separo ngono nggo nembel apa, Reng? Aku dhewe iki ya suwatir kok, Tru. Aku bareng ngene ancaman buta arepe mangan menungso iki ya suwatir. Kang, apa? Jabang bayi kuwi buta lanang wadon ya, Kang? Iya ngono. Yo, sing wedok wis tuwek ya kok kemayu rambutnya dikrul. Iya. Aja yen cara ling ngekrul ra apa-apa. Yo sandangane ora pati bebek. Jabang bayi apa? Nggawa tewel. Tewel apa to kuwi? Ah, kuwi ora mulai ya. Kuwi sing digendong mepet pundak ora tewel kuwi. Eh, mandek-mandek satrio mandek. Iya. Kisana nadyan kuwi bangsane raksasa, pepadaning titah aku kudu ngurmati kuwi. Sing ngerti marang tata krama moh apa-apa wae. Kok arani tata krama kena ora ya bisa ning nyatane aku butuh kowe Raden, aku njaluk iwak Bagong iki butuh nedya mangsa iwak ing jalma. Wah, cilaka iki, Kang. Awake nasi mangkang. Lakune kurang apik, dinane kurang bener kira-kira. Kowe kok njaluk iwak menungso iki apa liyane? Iwak menungso iki ora doyan. Ngene iki Aki. Yen aku dhewe iki ya ora kulino mangan iwak ing menungso ning sing duwe penjaluk iki bojoku iki Nyai Hareksi, aku Kaki Hareksa. Jeneng-jenengane ya mung ngono kuwi. Rene bojoku iki ngandhut, tegese nyidam. Bojomu iki ngandhut? Iya ngono. Nyidam iki melek panganan sing ora ana nanging nulak sing ana. Wah, lah kowe wae sing goblok. Bodoh kowe iki. Bodone piye? Ngerti kowe? Anane bojomu njaluk iwak menungso iki jane ngalapati. Sebabe bojomu kuwi oleh meteng iki ora karo kowe ngono lho kowe. Layak, layak. Eneng sing ngewangi ane. Kowe foto ra dolane. Aku tak apa bapakne kok kaya ngono. Layak pendalukmu aeng temen. Pendalukmu elok temen. Kowe olehmu meteng iki ora karo aku. Aku yen ora karo kowe mbok sambreng gludhok aku yo tenan. Seksen ana bumi langit bapake tenan. Aku kok kira nyimpang saka garis. Ora tau enek wong sapa nyanggon kuliane tukang gambang kuwi. Ayo arepmu piye? Teh, anggite ya kok buta arepan. Ora buta arepan aku dhewe wis buta meneng wae. Ayo kowe. Ora bapakne aku ora duwe tingkah laku. Seksen ana isining jagat. Yo, enggak kebangetan temen sing tak wawakku. Tak rewangi temen-temen jare. Bapakne kowe kok bisa ndak wayan aku ngandut iki ora dhewe tengeramu apa bapak. Kowe wani sumpahe sumpah aku ya wani. Ayo pakanan beras kuning nyang danangan. Eh, piye? Bener-bener bojoku ora nyeleweng, bojoku ora nyimbang. Kowe kok bisa kandha sapa kancane? Kancane ya sing lanang. Lho, kancane sing lanang. Lah ya kowe iki lanang apa wadon ya klebu kowe kuwi sing pokok. Ora piye, Kyai? Kok kowe bisa ndak poyen bojoku kuwi nyeleweng? Sing kandha nyeleweng sapa? Bojomu kuwi le meteng ora karo kowe. Tegese kowe ora melu meteng ta to? Wah. Bagong kan gitu ya kok dadi pokro lho. Kowe ora perlu kaget, kuwi pancen copet kuwi piye lho. Penggawane ya wis kaya ngono kuwi. To Sutira Yeksa mangarasang Kalarudra. Ayo tak ruto beksa satrio. Kelakon setiamu nanging ngentenono glundunge sirahku. Oh, dadi korban sia-sia tadah tara mangsa satrio. Yeah.
Wah, wong lanang kowe iki wong drembo. Kowe iki wong brenggeh. Sing duwe karep kira aku melek iwak ing satriya. Nanging bareng wis entuk gawe katik konteke dhewe. Aku bagi ana wong lanang. Tobat yen ngono tatu gamen kulumu. Satriya sing midono kowe, aku mati tunggal luwangan nadyan urip ora tunggal ambekan. Satriya aku sumusul patine bojoku. Ndara ing atase bangsa raksasa lan raseksi Petro patine kok ya apik. Saene pun ngados pundi? Delengen to rak ya tumata tenan patine buta sajake sing wadon kuwi banget oleh bekti menyang sing lanang. Eh, satriya iki ngono kok ya diteliti ya, Kang ya. Lah iya no, wong mati kok ya teratur. Kok ana Gondowangi Petro. Ndara, Gondowangi? Iya. Nggih. Kula nggih niki, Gong, kok mambu wangi, Gong? Lah aku tas tuku lengo lho, Kang. Lengo apa? Lengo srimpi mangkae. Sing kok lengan iki apamu? Lah aku kena keringete buta wedok lho, aku kok iso gebes-gebes aku. Sing kena ngapamu? Batokku ki mangkae lho. Kowe jenenge wong ceroboh iki kaya mengkono, ilang sipating areksa lan areksi. Katiyuping samirana lamat-lamat saya ora katon, saya ora katon. Jumegluk swarane antariksa. Sumerbak Gondowangi sang yang komo coyom yang batari rate. Arjuna, wonten pangandika Pekulun. Jeneng kita Yayi wis dudu titahing dewa maneh nanging manjing dadi sedulur kula nang Yodi. Si Adi marang aku ya Kang Mbok utawa Mbak Yu. Wit saka Sukerta sing tak sandang klayan dewamu Pekulun Sang Hyang Kamajaya. Upamane tanpa labu amora kelakon aku bisa waras. Margono. Inggih Pekulun Kang opo kuwi upama wong mae ngono ndak wis dadi layat-layatan kang kaya ngono kuwi sing opo lung kakunge iki lho sajake kok ya mendel wae jiwa minulya iki beda karo wong rucah kaya awak-awakane kuwi lho Kang biasa widodari karo dewa iki nek kumpul ya malah
sawangane iki kaya yoga karo sinden ngono dadi. Bola-bali kok sajae kok anggap remeh ora remeh. Petro kula pekulun. Pelabuhan lendaramu mergo saka lepisom rasto angkara. Menika lho pekulun ingkang rayipun Permati. Iya rate, ning yo aku iki wene ana wanci tak sambung rembuk kalayan si Arjuna. Monggo pekulun. Permati, kula wonten pangandika ingkang dawuh. Pekulun. Kena wilalating Rama Sanghyang Pramesti. Marmane jeneng ulun dadi Harksa lan Harksi. Bisa kabrasta Sukerta kang tak sandang sebab saka utamaning bebudenmu. Arjuna, sebab saka iku apa sediamu kelakon? Apa sing kok gayuh mesti bakal kasembadan? Sesantining diwawit saka woing lelabuhan kautamanmu. Jaya jaya wijayanti rahayu ingkang tinemu. Yaning telaga kadhi langit mangbang tanpa sulan upamaneka bintang tulya kusuma yana sumawur tumrang ingkang sare kadhi. Kinalangan kekuwung awang ngilir wengkon bali mondo kiyo pasiwakaning pamasi jroning kalang kadulu kang sumeyo parke ngarsi amung punggawa sajuga Harya Panjer surup wau to lambai risang pamati kaya sineng kaake tanggaping sasmita papan dunungi kang raka Nalendra Muda ing Cintaka Pura Prabu Puntadewa sinartan lumampah punton pantoking wardaya mumpus marang pesening takdir ingkang dawek ana ing pertapan Utarayana minangka samuing kandha anampi pisuane satriya ngumbaring jagat raya kawis tinggal gunjang ganjinging panggalih kaya baita pinancat. Sumunumring pasuryane pandhita linangkung ingkang sithik paningali gentur tapan limpat pasanging raita waskita jroning wardaya kawasan mriksa sadheringing winanci anenggih pandhita ing Utarayana pegawan Padmanaba ingkang dalem lengah mungwing mati pacerabaan situ-situ jalak paningal tambahi Raden Narayana saraya ingkang rayi nyang Raden Udawa ingkang humiring mestuti patane sang wiku dibya tebih denawi celak arena ketaken mratandani pandhita kang tanggap salwiring sasmita nanging sinamuning samudana yekti tatan kawestara kalamun punika satuhune satriya amendhem kula anjajah pangrasa minangka panumbasing lampah ing binjang tetila saged
kinarya suwing jagat raya. Tanggaping sasmita alon wijiling pangandika ingkang tereng kawiyos sing pangudi asmara Sang Wikudebya. Neng pang kepet-kepet on ler milu susah yen to bisa muwus Pandawa tanono tumut pripe tiaminto pra jan to sepele Sekar Tanjung Ororo Ambelasa Lesah Pindo Susah Saka Balasa sumungsong kesmo Geno mas tumana sidam sekaring bawono langgeng wingking pundi ingkang pinongko
ngajeng pundi ingkang sinedya tigas kawuryan pinujeng krama sinten Raden sinambating wewangi. Nuwun penemban. Nyadong deduka aksama nipun ingkang agung. Kula pitados menawi temenipun jenengan dika mboten kekilapan dhateng kawontenan kula. Wonten ireng pandang wawadilipun winangsulan, kawuningan napa penemban? Kula menika pawongan sesami titahing abathara ingkang ngumbara ing jagat. Bebasanipun kandhang langit kemul mega. Kula awastapun Narayana. Dene palestri ingkang caket kula menika adi kula nama Lara Ireng inggih pun Bratajaya. Dening pawongan ingkang setunggal keporo ageng badanipun menika ingkang momong badan kula. Ingkang asma pun Udawa. Wondene kula pitados menawi jenengan dika sang wiku dibya ingkang kaloka ing jagat peparap pegawan Padmanaba ingkang hang asrama ing pertapan Utarayana inggih sebab sumengko anggen kula daya-daya suwaning ngarsa paduka saderengipun matur ingkang kata-kata kula ngaturaken pangabekti kunjuk sahandaping kepada paduka. Ladalah nela akan luhuring budi Duraden kanthi awrat para sing manah dene anggen kula nampeni sungkem paduka Raden nanging inggih mugi-mugi anggen kula nampi sungkemipun Raden Mas Narayana anyrambahi tapa bratanipun manungsa ingkang sawarni kula ingkang cumantha kamilali maha sing asamun dumunung wonten ing papan sepi reka-reka sarta niru dhateng pakartining pandhita ingkang sampun tekun tegenugen pangidhepipun dhateng ingkang maha kawaos mila saksederengipun kula nyuwun pangaksama dene rawuh jenengan dika Raden ingkang babar pisan mboten cecala wau kawo ing manah kula kawis tinggal menawi paduka menika setunggaling satriya ingkang umbara wonten ing jagat minangka warana pilih jalma ingkang saged ngawuningani menawi mboten sareng kaliyan kanugrahanipun elokipun rawuh ing pertapan pandhakwaning manah kula dhateng rawuh paduka menika upami Raden Mas Badhe anggayuh dhateng kadigdayan ing ngriki mboten wonten jaya kawijayan menawi badhe kepengin ngluhuraken asma sebab nyepeng panguwaos ingkang agung ing riki ugi sanes papanipun tiyang ingkang budi daya dhateng inggiling pangkat menawi badhe milik Brana Arta ing riki mboten wonten Brana Picis ingkang wonten namung krikaning kajeng benda padhas gempal curi rumpil ingkang mekaten kanthi prasajane ngatur Duraden ngemuwi gatos menapa. Adalah paman sadha paduka ingkang mekaten menika malah saya ngetingalaken bilih jenengan dika menika pinisepuh ingkang luhuring budi. Kula kinten ing jagat menika mboten wonten tiyang ingkang handaku dhateng kepinteranipun. Rumaos ledha rumaos wibawa amargi rinoban ing Brana Picis. Inggih sedaya ingkang gumelar menika kagunganipun pangeran ingkang murbeng mesti. Manungsa amung kinaryo paseksen saha nguwaosi saking sawatawis dados lantaran pangupakaraning sagung dumadi langkung-langkung ingkang awrupi menapa kemawon kajawi titahing Gusti ingkang awujud manungsa. Mekaten Raden. Nggih. Dene wigatosipun anggen kula sowan tigang perkawis ingkang sampun dipun ngendikaken menika kula wau babar pisan mboten dados ngajani manah kula. Namung kajawi kula keparenga andhaku kulit daging dhateng paduka hamba apa dhateng sang begawan. Menawi wonten lumunturing sih amat tedhakaken wilasaning penggalih dhateng jasad kula. Penemban kula nyuwun kaparingana aji bala sewu. Aji bala sewu ingkang sampun dinarbe dening sang begawan Padmanaba. Ewadene senajan pangatak kula menika mboten saged dipun tuwa menawi sampun wonten wekdal utawi sampun wonten paugeran ingkang kula kedah mboten kangginan aji bala sewu nyumanggaaken wonten ing arsa paduka sang begawan Padmanaba. Nanging kosok wangsulipun menawi kinodrat keparengipun Bathara ingkang gelar jagat kula kiyat saha kenging kangginan aji bala sewu mbok inggiya penembahan paring dawuh. Lilo hono mati mati wruh hamet trilaya manglono pangapit tiro
gandeng Mario neng tapane si Jokoloyo. Sewu-sewu apuran tonya dong deduko duraden tinar buko yang wanci menawi wonten tamu agung ingkang asariro satrio sudro kados jengan dikoraden Mas Noroyono mboten namung katuju ngenu teksipun kapinujon mapan anggen kulo katitipan aji bolo sewu suraosipun kulo meniko gaduh nanging mboten gadah saksamunipun jengan dikorawo ngersaken kedah mundut aji bolo sewu satemenipun inggih wanci meniko aji bolo sewu pinundut dening ingkang kagungan milo badios pinten wamrating manah perlu badiku luatur akan dengar sobat duko bab meniko mboten perlu dipun ngendika akan ingkang dereng wanci ini pun binjing badiwan kedatas menopo kulo namung tansah tanggap ing sasmito dateng klem tuning tangan dikot sang begawan pat monopo Kakang Noroyono kakang apa loro ireng mengko aja kegeden pangroso yen wis wanci pinaringan aji bolo sewu saka keparenge sang begawan aja lali lo kakang aku njaluk kok kaya bocah cilik kowe Noroyono mendah kaya ngopo legane atiku yen wis kelakon aku merui kekuatanmu sing ngluwi saka sak mestine aji bolo sewu mongko aja maneh sewu 300 ngono wae wis ngebaki gedhong. Bab kuwi gampang Kakang Udawa. Awit mekaten inggih Raden, kapitadosan kula ingkang balung sungsum menika mawi kawas kita ning raos. Mboten waspadaning netra liripun mekaten. Jeneng andika leres-leres satunggaling satriya ingkang kiyat kangginan Wahyu. Wahyuning Karahayon peranganing titah ingkang winenang andum kabagyan ing jagat raya awit menggaing wadah mekaten paduka menika satunggaling satriya ingkang sampun anggerba dhateng kadarman ingkang jangkepipun wonten gangsal perkawis menika badhe dados tuntunaning para satriya kusuma bangsa ingkang binjang badhe ngluhuraken asmaning Narendra njunjung darajating nagari lan bangsa karana saking lelabetanipun para satriya ingkang sabab saking tuntunan paduka raden mawi paugeran wadahing panggayuh wawatoning satriya ingkang mawi dasar gangsal perkawis sepisan rumeksa rahayuning bumi kelahiran tegesipun tanah wutaludira ingkang dipun alap kulo wedhalipun ingkang sarwa miraos liripun gesang ingkang asipat warganing negari sampun ngantos lepat anggenipun depani dateng ibu pertiwi ingkang minangka sarananing kasantosan menggah kekiyataning badan milo menawi warga negari pecah amargi depani praja suraosipun sami kaliyan tinimbalan ing pangkuaning ibu angka kalih tresna ing bangsa welasasih dateng kawula dasih ingkang saged nyentosaken ingkang saged nyiptakaken ketentremaning jagat raya senajan dumados saking pinten-pinten suku bangsa inggih namung raos kabangsan raos panunggil menawi suku bangsa mekaten maneka warni wonten ingkang bangsa Yadawa wonten ingkang bangsa Wresni wonten ingkang bangsa Matswa nanging boten dados apet jer Gusti ingkang gelar jagat menika namung satunggal kepara menika dados gegayuhan sepinten tebih celakipun manungsa dateng Gusti ingkang titilo manungsa sami anggayuh dateng kasampurnan utawi dateng sawarga dimulya mawi panumbas lelampahan duk nalika gesangipun wonten ing jagat raya milo menawi manungsa menika ngegungaken dhateng raos kabangsan liripun remen manunggil remen kerukunan remen nyiptakaken ketentreman awit wontenipun negari lan negari samat sinamatan eling kinilingan gotong royong tumandang kangge mujudaken ketentremaning gesang lair lan batos ingkang angka tiga rumeksa dhateng pandhita resi ingkang sami olah pujo iki para pandhita para sarjana sujaning budi ingkang sami olah kapribaden ingkang sami gembleng jiwa ingkang anjok dateng kaluhuran menika ingkang menang dipun rumeksa dening para satriya menang dipun jagi dening para taruna warganing negari ingkang sabab saking woing pitedahipun para pandhita kala wau mahanane dateng jujuring panindak sabab mokal pinanggih nalar kepinteraning tata lair menawi mboten linambaran
luhuring budilan suci ning raos tiyang badhe tumindak. Utami menika muka sanget menawi gesangipun tiyang namung awaton kadunyan, namung awaton brana, pepuntenipun mesti tega dhateng sangsaraning asanes. Senadyan to tiyang gesang menawi tanpa bondo menika mboten aji, nanging menawi jiwanipun kalebetan ing brana, tanpa ngutamekaken dhateng luhuring budi suci ning raos, tetelo sesamining tiyang menika wentala dhateng kanistanan kasangsaraning asanes. Ingkang angka sekawan setya tuwing janji nuhuni sabda ingkang saus sampun kaledar. Menggaing manungsa ingkang winastan utami menika menawi sampun mboten purun mbarin janing patembaya nguncati ing perjanjianipun. Awit menika dados panumbas sing lampah, lair utusaning batos. Angka 5 tunduk ing leres adhedhasar weda, tuntunaning kajiwan menggaing tiyang atindak jujur. Lan utami menika menawi sampun kepareng maos kitab suci weda yang bagawat kita ingkang mekaten Raden sumangga sedaya gangsal perkawis ingkang sampun kecakup ing sarira paduka Raden menika kanthi rila ikhlasing manah kula kedah ngaturaken aji bala sewu yat lengening kalangan gelar pantamuncar inonil kekonang surem sorote tanpa dan pasoran pacaring purnaming gekono. Oh, oh, sabab saking keparingipun sang penembahan ingkang mekaten ngaturaken genging panuwun lajeng kados pundi tata caranipun anggen kula ampi monggo Raden sesarengan lumebet dhateng ing sanggar palanggatan inggih ngriku menika mangke. Wanci anggen kula badhe ngaturaken mboten ketang sekrimah wujudipun mantra ingkang kedah paduka tampi. Matur nuwun panembahan. Menawa ireng lan Kakang Dawa. Apa Kakang? Apa Narayana? Enten ana sawetara dhisik, aku tak nderek sang begawan oleh manjing marang sanggar. Apa aku ora tililakake? Ora kena. Narayana mbok yo aku iki melu. Aja. Upamane Kakang Dawa mengko ora kanggonan uger aku sing nampa ora padha wae. Amarga wong telu iki sak napas, wong telu iki segaris. Narayana, ngono mau jenenge milik gendong lari. Oh, lah malah dertak karo kancane, dadine malah ora kemenak. Narayana iki jenenge ya wong brenggeh. Mestine kabeh mau kudu dirasakake bebarengan, rekoso disangga bareng. Ning mulya ya kudu dinikmati bareng. Sebab saka pekertine Narayana kang milik gendong lari sebab ngemut legine gula aku ora trima. Karep munjur piye, Kakang? Saiki aku kepingin ngrungokake wedaring aji bala sewu kang awarna mantram awit saka sabdane sang pegawan Padmanaba. Aja lo, Kakang, kurang prayoga. Yen mengko kowe nganti tumindak cidro gedhe-gedhene kowe nyedhak marang papan panggunan sang wiku nggone mejeng Kakang Narayana mundhak teneng walat percaya diri pribadi ora ana barang sing malati gondro sepiro wong mung perkara mantram bae waton ora tak simpangake oleh migunakake ora ana wilalah apa-apa wis enten ana kene tak sangkane yen ana welake. Jopo kok malati nganti kaya apa walate. Jopo tempelke kene kupingku. Andekno ora klebu rapet daleme sang begawan. Iki selo-selaning gedhek iki. Mestine gedhek iki durung didandani cara anyar. Iki sing gedhek lawas. Saka pring lan kayu. Dasar wisan panggonane ana gunung.
Raden, kula wonten pangandika. Inggih. Kula menika namung dados lantaran temenipun sedaya panyuwunaning manungsa dhateng ingkang Maha Kawaos. Kanthi krentek menika ugi sampun saged nampi awit Gusti menika sifatipun welas lan asih. Tuwing krentek kala wau inggih awit saking purbaning kawasa, nanging Gusti mboten badhe kersa amrintahaken. Liripun manungsa menika dipun paringi kalonggaran. Kenging tumindak cidra, kenging tumindak utami. Nanging wau ing pandamelipun kala wau mugi dipun unduwa piyambak-piyambak. Menawi Gusti tansah angleksanani dhateng salwiring panuwun. Inggih. Dene bab mantram menika ungel-ungelan sami kemawon kalian tiyang nyekar. Nanging menawi linambaran weninging cipta gantenging pangesti meneping budi wonten gondo mboten kahambu, wonten swara mboten rinungu, wonten rerupen mboten kadulu, mekaten menika namanipun sampun saged ngendhek katering karsa sasarengan kalayan anggenipun ngamakaken mantram senadyan to namung kelungelan. Inggih. Arep diwiwiti lah kae Narayana lungguh ning mori putih kae. Narayana kok jigang iki piye? Diwejang gurune kok jigang lho. Kok ngrayai jajan iki piye? Pendhita kok ya ana pasdian jajan. Mekaten inggih Raden. Inggih. Wong wilahing mangarca mana sidam sekaring bawana langgeng. Sunatek ajiku bolo sewu sang yang guru pangadeku sang yang bayu palungguhku sang yang kalau yang dadaku buto sewu yang omahku hong yamuno masahah aku aji bolo sewu denging panuwun kita dateng ingkang kawaos ungel-ungelan makatan meniko rak kelangkung gampil nanging ingkang langkung awarat meniko panumbas yang melampah manawi namung ungel-ungelan makatan buatan badir kaos kajawi saking meniko Raden kulo masrahaken kalih pusaka ingkang perlu kula titipaken dhateng paduka. Inggih. Setunggal Sekar Wijaya Kusuma ingkang pigunanipun kenging kangge anggesangaken pejah sajawining pasti ugi kanthi kawicaksanan malih. Satunggalipun senjata cakra Baskara minangka pambrasta lan pamunaing satru sekti wondene anggenipun migunakaken anut gumiliring lelampahan sinten pawongan ingkang kedah nampi siksa awit saking ampuhipun senjata cakra Baskara kejawi menika sampun dumugi ing titiwanci bilih kula kedah anumpal keli dhateng jengandika Raden Narayana ingkang benjing tertentu saged minggah sawarga dimulya awit saking wong lelabetan senajan bab menika mboten badhe namung kangge pangantep-antep kemawon awit adaanipun menawi jagek akan menika lajeng tuna dungkap mugi-mugi sasampunipun kula nderek dados satunggal kalian jangan dikora Raden menika mangke binjangipun saestu Raden Narayana saged dados tulodo tuntunaning sesami nyipta dhateng karayon. Ih, matur mbah nuwun, matur mbah nuwun. Ing wasana sasampunipun paman begawan keparengembane dhateng kula, nyuwun pamit, nyuwun tambahing pangestu. Monggo Raden. Bebasan kantun sagebyaring tatit kanestan ingkang sumandang datang jengan dikora Den Mas Narayana. Dah, pecakal. Ono jare kok rekoso ki rekoso apa? Narayana ki pancen bener-bener wong milik gendong lali. Nanging jenenge kuwi wong kelangan ora kalong. Ya angel kaya ngono kuwi. Menang ora ngalahke ki piye? Kelangan ora kalong ki piye? Yen mung perkara mantram unen-unen padha karo kinanti sandung. Padha karo pijer mangun-mangun kong mangunang ngeneng ing ati angel kuwi karo mantram kok jare ana wilalat iki wilalat apa bang wilayeng mangarca mana sidam sekaring pawana langgeng sunate kajiku bolo sewu sang yang guru pangadeku sang yang bayu palungguhku buta sewu ing omahku sang yang koleng dadaku hong yang mono masalah aku aji bolo sewu geleger Raden Udawa.
kasih pantak waku sing tak anggap ora nyepirane. Jebul saiki owah wujudku saka bagus dadi buta kaya ngene. Yen ngono ora kena disepelekake dayaning mantram sing wis dinampa dening Narayana adikku de, adikku Narayana piye ayi? Aku salah kedaten kesempyok ing aratan kena pangrencananing jagat. Narayana, lara ireng aku kaya ngene iki piye, Reng? Sapa suarane gero-gero iki? Ora kaya adikku, adikku kang tak tresnani. Loro ireng, aku orang gugu pamrayogamu di, aku saiki kok ilang udawaku. Saiki dadi kaya ngene iki jajali penimbangmu kepriye. Ya ana kene kuwi lho Kakang, jenenge welak, jenenge walat. Pancenok yang dinalar saka pikiran ya langka dadine. Nanging kepriye apa kok anggap ora wujud? Ora makna wong tuwa kuwi yen paring wewangsun lan nyatane kowe dhewe nyepelekke karo keluyaning liyan. Yen ora percaya karo kebisane wong liya ki ya monggo ning aja duwe dasar ngremehake. Coba saiki rucaten. Ora bisa. Goblah. Iya. Ora ireng aku kok njuruk tadi kaya ngene iki yen bali marang katemangan. Wis mesti wae aku ora ditompo kalayan bapa lan ibu Demang. Narayana kok kebangetan temen awakku to, Di. Aku iki tresno nyang kowe. Nanging sakwise aku wujud kaya ngene rak mesti aku pisah karo si Adi. Nah. Kowe kok malah guyu iki piye to, Nek? Guyu meneh. Mergo isine atimu ki aku ngerti, Kakang Udawa. Lah iya. Kowe iki ngremehke sang Begawan Padmanaba. Aku ora maido kederenging ati lan nafsu olehmu kepengin duweni aji bala sewu. Ning ra ya kabeh mau mawa itungan. Wong nyatane kowe kuwi dadi siji karo aku, kemurahan sing diparingake sang Begawan marang aku iki ora mung kanggo aku dhewe. Lan lelakon sing tak sandang, sing ora gampang diweruhi dening wong liya kuwi kejaba pendhita winasis kaya sang Begawan Padmanaba kuwi cetane ora ngerti. Kowe iki weruh mumungkahanan sing kena kok sawang. Lah kowe ora percaya karo penemune wong liya lan kebisane wong liya. Biting seceklek godhong suwek iki ana gunane dhewe-dhewe. Saben menungso iki dene sing kuwasa diparingi kebisan lan keluwian. Dadi sing kepengin nonjo iki ora mung wong siji. Ngono. Iya. Coba ta. Ya bener wong nyembah kuwi aja nyembah kayu watu. Nyembah ki karo sing kuwasa awaton kunci ning panembah jenenge syahadat. Ngono. Ora ana pangeran kang sinembah. Kejaba mung Gusti, kunci pambuka rasa kaya ngono ana nggon pengayatan. Duh Gusti kang Maha Suci sing paring wujud upamane. Ning wong ora nyembah danyang, ora nyembah kayu watu, ora nyembah pekuburan, ora nyembah pasarian ki monggo. Ning aja ganggu gawe. Percaya karo dina, sasi, tanggal, wuku, saat angger diantepi ya marakake slamet. Nyatane japa mantra kae. Sing marake mandi ki apa unen-unene apa ya pitukone laku, pengasian. Semar mesem apa? Semar merengut upamane wae. Apa celeng angrem? Dadi yen kowe ora percaya karo menungso sing lagi ngeblat marang danyang, ya kena. Ning aja mruso, aja kok peksa. Tuduna panggonaning panembah yen menungso iki caraka, tegese utusane sing kuwasa. Sing utus kuwi sing hana, upama aksara Jawa kaya ngono wae kanthi gampang. Ning aja nyepelekke, ngono. Ora apik. Manungsa iki padha wae. Kono kene iki ana kesusahan paribasane ratu bisa nangis. Kayo wong Bambung, wong Nestoke bisa ngguyu. Ukur karo derajate, ngono. Iya. Weh, aku percaya karo keluyamu Narayana. Saiki aku njaluk ngapura. Sebab yen ora kok ngapura ing atase aku ki Joko jajali rasakno yen kaya ngene iki njur oleh ku bojo besok piye Narayana aku iki. Nang apa?
saya kendo antiku yang ini bagus-bagus kok njur tadi leang-leong yang ini yang wewes mertobat wis Narayana kegayu kek tumuli Bali yang wis mertobat sekabeng keluputan sing wis diandemi sing wis dirumengsani upama maling sing ana jroning pakunjaran kae wis ora ana pidana ora ana pentung tumiba sirah yen sembodo karo penutuwe sing takon ning yen mukir seksi bukti nuduhake dadi laraning awak sebab kowe wis ngrumangsani Kakang Dawa mergake saiki kowe luwara ya awit saka rembugku kang mbok menawa dikeparngake dening dewa Udawa luar saka penandang meh ora hina semu bang yang aruna kadine raning anggora pos sabdaning kogelo ringgani goro gegetar kini tungan lengkong lir wuseng ini ponco lawan bapak toking ayam oh merak mangwo permoro oh Moro Kakang Udawa percaya apa ora? Yen satemene Kakang Narayana kuwi dudu wong bodho, mulane aja wani. Ora kaya adikku, adikku loro ireng. Ya wiwit dina iki lair batin seksenana jagat ora kok jeneng aku iki Prastya. Nanging kanggo kendali oleh kusok keladuk. Seksenana loro ireng miwah jengan diku Raden Narayana. Wiwit sak mangke kula beti lan basa dhateng paduka nadyan paduka menika adhi kula. Salamenipun kula teksih kiyat gemlawat kula mboten badhe pisah kaliyan paduka nadyan Nesta lan Sangsara. Langkung-langkung menawi kula menika manoni dhateng kaluhuran paduka ing benjang upamiya awujud duwung jengandika ingkang minangka curiga kula menika ingkang minangka warangka. Syukur mawi winjing paduka dados ratu ing pangangkah. Kulo badhe ngabdekaken diri minangka pekadhekipun Raden Mas Narayana ngantos dumugi pejah geleger sineksenani sining Gagatraya jumeglok suara rungokno jumegluk suarane ngawang-awang kuwi mau nyekseni prastiyamu aku ora merintah aku ora maksa kuwi tuwuh saka rasa susimu dhewe yen ngono tegese kowe iki ya klebu wong luweh inggih nyatane barengi karo ucapmu sing tuwuh saka rasa susimu jagat nyekseni lara ireng Udawa basa wiwit dina iki lan kesaguhane nganti puputing yuswa hanggung bekti rumeksa setya marang pun Kakang syukur yen ngono Kakang Udawa muga-muga anteping tekadmu kuwi rinoban ing karahayon yen kowe tansah ora pisah karo Kakang Narayana sok tekane aku dadi manten iya aku rewang tak goleke kayu calone sing mantu aku sawise ngono ya Kakang piye wis entuk keluhuran sabab saka kemurane sang begawan Prayoga kelakon sing sarwanista kuwi dimareni malah iki saya arep tak santosake kok kepriye yen aku butuh meri ora-orane milik Aji Bolo Sewu kanggo mbuktekake kasantosan lan babare lakon iya kepriye yen ora tak terusake ayo saiki marang sukuning Gunung Lidar mbok menawa mengko ana pawongan maneh sing mbok menawa bisa dadi marne atiku tak jaluk bareng-bareng wae Thank you.
iki ana wong sugih mlaku. Iya, Kakang, ana wong sugih mlaku. Pondo apa nyawa? Pondo apa nyawa? Petro, kula ndara. Kok ana rembug kaya ngono? Wah, wah iki. Nom-noman loro sing ganteng-gantenge kaya ngono ya, Kang ya. Lah iya. Kowe kok ana penyanyi ning kono to, Kang kowe? Kowe lho sing tengah iki. Jange tok gelungane kok ngono iki cara endi ya, Kang ya? Kok kaya petel. Kira kowe iki saking ora ngerti wong kowe gelung konde ya kaya ngono kuwi lho, Kang. Petro, kula iki wong endi, Petro? Sing lanang ya bagus-bagus. Gus sing wadon ki sajake kok nggih nglirik kula mawon niku panggahan. Dudu kowe aku. Ndara-ndara saiki. Wah iki kumat-kumat iki menggo. Iki. Bondo apa nyawa? Asmamu sapa, Raden? Raden Narayana. Tukang begal. Raden Udawa, tukang begal. Dene iki adikku, aku tak kandha dhewe ben cetha to, Kang. Petro arepe rembugan dhewe. Lah sing lanang-lanang niku disingkrehke dhisik, ngono lho. Kang, cah loro kan dijak nyang warung konduiti niku ndak gelem Kang kira-kira. Kok ngono? Lah iya, kanggo anu ben pisah karo kowe, tukang bigal Petro. Pitakone bondo apa nyawa. Lah nggih kan Lindara terus pundi? Ngoten niku jenenge cah murka ndeleng oleh nom-nom kaya ngono kok ora eman karo awake ya kok ora gelem nyambut gawe apa ta apa ngono. Mangsa bocah kaya ngono apa mung gulu-gulu ya isih kelar to kuwi mestine. Ditakoni ora mangsuli grundal-grundel. Jenengmu sapa? Penengahing Pandhawaran ku Raden Permadi. Permadi? Iya, saka ing kasatriyan Madukara. Raden Permadi. Iya. Lah sing dhuwur kuwi Raden sapa tanpa Raden? Menungso wantah abdine ndara jenengku Kantong Bolong ya Kyai Petruk. Oh Kyai Petruk. Lah sing mburi kae Subagong. Kok kandha Bagong ki jane kuwi lanang apa wadon? Lah kowe milih karo buktine apa piye? Lho kae aku weh Bagong le tatak kok eram. Aku lho yen karo satriya ki atiku ya kepranan. Ning bareng karo sing loro sajae eram temen. Gila aku. Ke piye kok madhep rono ke piye, Kang? Atret. Eh, kurang ajar. Bondo apa nyowo? Iye, Petro, kok kaya ngono. Nang niki tukang begal kok terus pundi, he? Diwaneni mawon. Yen pangrasaku aja nganti dredah aku eman karo sing siji kuwi, Petro. Aku angger weruh kaya ngono kuwi kudu balap mulih, Petro. Ampun nganti kengetan sing warna-warna niku mengke. Narayana apa karepmu bondo nyawa kepriye? Kok botke bondo apa kok botke nyawa? Salah siji. Yen kok botke nyawa murih slamete bandamu meneno aku apa sak duwemu? Yen pancen kaya mengkono aku genti takon saiki nyawa apa dulur? Yen kok botke dulur nyawamu tak lunasi yen nyawamu kudu terus melu ragamu dulurmu menehno aku. Aku ya sumarah kakak. Lho menyerah dengan semoto-moto. Loro ireng, loro ireng oleh mung gawe kisuh kok kebangetan temen. Tak sisih ke kene. Aja aku ning kene wae. Kang Utawa aku ngale wis ora krasan kakang Utawa. Kowe aja jejamah. Senadyan ngene oke rina wengi kumpul aku. Bareng kowe kandha nyawa apa dulur, mongko sajake bocahe nanggapi karo karepmu pucet aku dadi. Dadekke rong kalangan, heh. Kene, awake kene jegur kene. Wis kene ora ono ngono. Wis nang kono ae kowe ya. Mulat moro suang aradun wais muka manung dan pasap panting tingkai mengkoniran podo kadang tak singkirake Petro tol tugal golomu seluruh matua bareng dan thank you.
aja kegeden pangrasa e Margono. Anggep yen aku ora wani lan ora duweni kekuatan e. Sekepel selamaramu. Mamah, mamah ora semangsang cekak padang. Tau eh ora repe sambat malah marem atiku ya digawe marem bae permati sing tak goleki ya wektu ngene iki la iya kowe dimongso karo dulurmu iya klambiku dedel iki ya wis bene aja mikir klambi Kakang Narayana, Kakang. Lho, piye ya? Suarane iki kaya adikku si loro ireng. Iya, Kakang, aku loro ireng. Piye, kowe kok ana kono kuwi, eh? Aku Katut mungsuhmu. Lah iki aku buru ceng kelangan delek tenan. Senajan aku bisa nyiksa si Permati nanging dulurku wadon kok nganti Katut lumebu marang ing waduk iki kepriye ya, kowe? Tak utahake bali mengko rak ya malah weh bocah loro bareng. Ning yen ora tak baleke malah nyanyah runyah kowe iki jenenge golek pondokan ning kono wae. Anggepmu iki apa penginepan nang ngono Bang Jan. Ya wis ora dadi apa karepene aku ana kene. Eh. Sedina sak jam 2 pira engko sih? Piye Kakang yen ora wicaksana rak ya malah saya ketarung-tarung. Loro ireng yen pancen kepengin Narayana ngangkah patiku aku gelem aton kanca-kancaku. Abdiku kabeh kae padha dosane padha lupute. Kakang Narayana. Apa? Permati pasrah pati urip nanging aja kok tinggal atine wis tak turuti tak cekale bature Permati Bapak Dana. Tane bengok-bengok kaya bledek ngampar. Aku ya gumun buta getak kok wit-wit nganti bedol kabeh. Kaya ning bencana alam tak gumun. Kaya ning prahara kaya ngono. Wah, wah Narayana. Layak kendel banget. Ning iki jenenge ya untung rugi. Ya ana senenge, ya ana susahe. Senenge Ndara Permati dimongso karo Narayana kang ngurana buta kaya ngono kuwi dulure wadon ya Katut mlebu lho. Nang kono ki njur padha ngopo? Ngono. Lah nyapa kowe kok ngurus? Ngono. Lah iya ana wong aku ki. Karo Ndara ki ya nunggal sedya bareng saiki pisah. Pisahe cara kaya ngono kuwi. Ha iki bareng mlaku kok siji kendaraan kok ngene iki piye to? Lho kok. Aku iki kok terus kendaraane melu wong liya ngono kuwi. Layakno mbalap dhisik ae kowe wah. Ayo, abdine Margono mandeko. Wah. Yen ora ngungsi blahayen. Tumpes sak empol-empole malah ciloko. Ayo, ayo.
duduk mungop-mungop aneng aneng pucak kang ngukir marbabak bang sumirat keneng soroting surya meko lan gunung-gunung kap saluku juga nutupi babagan sangang perkara Tri Sura Gurawaja juar dengan disin kang ponco indriyo Tri Telu Sura Landhep Gurawaja kemujuaran ing karo Madang Pusika tegese kulit wardaya ingkang ketul tenungkal dadi landhep padha sanalika Prabu Puntadewa ingkang mestuti mring keparinging Bathara Linangkung tansah marpamoring sukma simeksmaya winahya ing asepi sinimpenteleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking layap liye pengaliyut kaya pesating supena rumungsu ping rasa kang sedati wening ing cipta katenging pangestira sang Prabu Puntadewa anggeterake jagat raya temah tinar buka panggalihe sang Hyang Pramesti tanliya namung Bathara Bagaspati ingkang pinrih tumedhak ing madyapada jumujuk pucak ing arga tidar saraya angasta jamus sinten to ingkang kuwawa nampi tumuruning kanugrahan amung Narendra taruna ing amarta Prabu Puntadewa kang maha maksuci adilapura para marta mula weneng jejuluk sang Hajata Satru tegese ratu kang tanpa mungsuh pambekane tiga bandha ing pati pranate ku ucapake bareng kang tanpa nyata ginugah dening sang Bagaspati Sanggirat Prabu Puntadewa pungun-pungun kadiwungu saking Genya Nendro mestuti patane Sang Hyang Bagaspati Dengrenu tersinggar saning sun dene kanyot manise lengiro gusti wahing kamal son esamira tu enguni sita tagung ing narmada ing satrone aku Oh
kang ucaping jan mone ndro wau tansah satya lindu aran kewa langsung soto sarawu jengan diko wenten pucak ing arga pekulun sumangga ing karso titah pukulun pun punta dewa ingkang sawat nawis condro tugur wontening arga meniko nadyan boten pratelo kulo pitados meri pekulun boten kekilapan saulah kridaning rat titaulun kulup Prabu Puntadewa nadyan sirora ngaturake wigatine nggonira maratapa ana pucak ing adoko jeneng ulun ingkang amisesa marang kita sing dasare wis keparenge pekulun sangyang pramesti guru matenging topo bratamu jagat ora wenang luputake satemah apa ingkang kita cipta dadi kang sinedya kelakon kulup sajroning jeneng kita teteki ana pucak ing arga iki jeneng ulun kang di keparengake dening dewa paring kanugrahan agung iki wujude Karimasada mekaten pekulun iya Karimasada iki tampan ana parandine jeneng ulun iki Sanghyang Bagaspati kang mengkone bakal tunggal embanan kelawan jeneng kita dadi rong perkara nggone antuk nugraha sepisan Karimasada dene Karimasada iki wewenange kang sarta keluwiane sakjrone jeneng kita kedunungan Karimasada kulup Puntadewa uger ora wal saka astane Kaki Prabu ing tembe bakal lestari anjaya ing jagat ing tembe bakal kelar dadi tuntunaning sagung dumadi nuwun inggih pekulun nanging yen Karimasada kong siwal saka astaniro Kaki Prabu kuwi dadi pralampita rusak ing praja lan tumpesing para Pandhawa kula tuhoni dawuh pangandikanipun pekulun yen pancen kaya mengkono wengakno budayamu kanthi weninging cipta gantenging pangesti ayo kiraning pandhulu ulun manunggal mbanan kelawan kita Puntadewa tampanana nugrahi ngaturaken geng panuwun saha nyuwun tambahing pangestu ilang saka ing pandhuru manuksma nusup jati miwah Prabu Puntot ayo kanthi amrih Armando Mopo kandhane kakangku nganti tepung gelang oleh kungula ilacak dadi ratu isih anyar selawase ora tau mlangka lawang dumadakan murca ora kaya adikku di adikku Bratasena aja kuciwa panampammu ya dinadyan pun kakang lolos saka ing praja nanging ora ngaya wara sedyanipun kakang muhung nyuwun lumunturing sih marang dewa tumibaning kanugrahan wujuding Karimasada ingkang samengko wis bisa diparengake lah syukur yen ngono aja karunden laku selak dadi pangarep-arepe para pepunden luwih-luwih kunti buku kang hanggung muwun rina ratri ayo enggal kondur pun kakang wong miturut apa pamrayogane si adi tak gendong aja nganti kesuwen
tiwas kebeneran iki dene ketemu Ndara lan Gusti. Petro. Kowe saka ngendi wae? Kula nderekaken Kang Rayi Den Ndara Permati. Petro endi ndaramu Permati? Aja kleru tampa Petro, jeneng ingsun Tapa Brata kang pikolae migunani tumraping para Pandhawa. Ih, sinuwun. Gegancangan anggen kula matur ing ngarsanipun ingkang sinuwun satemenipun Ndara Permati mila inggih. Nitik lacak ing pundi murcanipun Kanjeng Sinuwun dereng ngantos saged pinanggih titik ing lelampahan menika mrih tumunten pinanggih jebul wonten margi wonten Pepalang. Iki menika tukang begal naminipun Narayana ingkang larinipun boten sepinten neng sareng kalentu ing serap amargi pancen sampun dasaripun tukang begal kedapatos perkawis lumawan Ndara Permati kekaring satriya sami bondo yudo jebul tiang kendel ingkang mawi sipat kandel kula wau ing semu kasuraning yudo punarayana sakmangke dados raksasa ingkang kiyat nyembadani kadik dayanipun Ndara Permati sakmangke Kang Rayi dipun tedha ing raksasa Bratasena kepriye yai adimu dimangsa buta salah panarko aja kuwatir pembarep Petruk ana ngendi panggonane buta kang murang ora tak labrake. Sarwa sembodo geliah-geliah kowe apa? Luri lanang Permati penenggak Pandhawa jenengku Bratasena. Aku njaluk adikku. Pancen sembodo karo keluputane. Yen kowe pela tak padhake dosane. Wah ini kriwian dadi kerujukan sinuwun mboten monggo pulia Kang Rayi Ndara kula Bratasena bukteni pun samangkin Ndara Bratasena sampun dipun mongso babar pisan ingkang mekaten kados pundi Blai Petro yen ngono aku urip gedhe dosaku tebanten ing adiku loro pisan amarga saka tingkah laku kang ora sadurunge tak petung aku ora bisa urip tanpa bendaramu loro ibo Petro dukane Kanjeng Ibu marang aku gunane apa punta dewa dadi ratu bakal nggawa kamulyan ing kadang nanging kok tumiba kosok balen Petro duh sinuwun kados pundi angger Gusti kula mekaten menika malah saya keronto-ronto sing manah kula tak leren bae oleh ku dadi ratu gentenono ya Ndra. Wah, rame ku. Heh, aran kula niki dadi ratu rak gimalah. Ki namung apike warung aran duit kaya kula niki. Mergo saking blabane ratu. Iya, aku ora wani bali marang praja Petro, kowe wae disiko. Sowan Kanjeng Ibu matura yen Gustimu Puntadewa lagi ngumbara. Ah, mboten. Nah, sinuwun mboten kondur kula inggih mboten wangsul. Amargi mboten bekto angsal-angsal. Yen mangke kula wangsul mboten ketang tahu takwa menika mangke. Ora kaya adikku, di adikku Bratasena. Permadi kang tak tresnani adikku di Bratasena Margana, Bratasena Margana. Pun kok malah ambles tengah alas nih terus pun di ini ambles neng gua Petro wah gila
yen ora kaya mengkene ora lega rasane ngadiku. Kowe aja lali menyang aku ya, Dro. Sinen. Aku Gustimu Prabu Puntadewa. Lah iki aku. Wes. Wes to saiki maremno atimu, Pedro. Uripe Pandhawa kang wis padha ikrar paribasane ndok siji pecah bareng hancur kabeh. Tak labrake Nadyan Narayana arupa raksasa sang gunung anakan gedene, Pedro. Bagaimana yo yang ini wah? Pekong bukbib natap soko ciloko. Yayi Sang Hyang Guru paring dawuh marang aku supaya tumuli. Ngilingake sing padha lali ing antarané Pandhawa lan Sinarayana. Kang isih kinekering jagat ora gampang menungso bakal meruwi marang pakatine Narayana. Besok calone dadi apa wae. Iki kami tua kudu bisa ngerata babi iki. Wah. Punta lan sira Sinarayana. Setitekno pengentikaning dewa sing bakal nglurusake lakon babi iki. Sabalula samarante prit gandil buntute joglo. Narayana, kula wonten pangandika ingkang dawuh. Puntadewa lan Bratasena apa dene permati? Kados pundi Pekulun? Narada dewaku apa? Wonten menapa Pekulun? Tujune ora ana sing dadi bebanten. Tegese nitik olehe padha ngumbar kanepson pamel kaprawiran. Tandingi Narayana lan Pamadya iku mau upama diterusake salah siji nganti ana sing dadi korban tegese wong bacok landesan dengkul lirik senajan sing dibacok mau tumekaning pati nanging dengkule melu tatu amarga rembuku iki ana dasare kados pundi menapa Pekulun Puntadewa jeneng kita Prabu marmane dewa kong situmurun kuwi mesti bakal benerake sing luput ngencengake sing bengkong. Bratasena, kowe sing kenceng kengkeng rasa sentuh sing budi karena sira iku pinangka saka guruning Pandhawa Narada dewa kuwi yo. Olehmu padha kedereng adu kaprawiran mau mung sabab saka anggonmu kurang pangerten. Ya senajan sekawit dak-dakane padha nuruti marang adrenging kanepson. Upama nganti korban kaya ngono mau gambarane. Elinga, ngerti ya, Puntadewa? Narayana kuwi dudu wong liya kebrayan. Nanging kuwi sedulurmu nak sanak.
Narayana kosok barine kowe ya kudu ngerti. Punta Dewa kalebu adi-adine kuwi dudu wong liya. Iki adimu. Inggih. Sebab iki anake Dewi Kunti. Barepe si Punta Dewa, penengahe Bratasena, penengahe si Arjuna, nanging tinemu ragil dening Dewi Kunti mula tak arani penengah amarga adine satriya telu kuwi sing tunggal bapa siji biyung kuwi si ana ya kuwi kembar. Pinten Tangsen ya Nakula Sadewa, putra patutane Prabu Pandhu kalian Dewi Madrim sing padha wis bebarengan pinundhut ing ngarsaning Gusti. Hari maringing pepet suci. Monggo Dewi Kunti iki sedulure wadon, wong tuamu lanang Prabu Basudewa. Dene kowe ana ing katembangan Widara Kantengrak, mergo ing praja Mandura lagi ana rubeda sing ora gampang di singkirake kalamun tanpa kawicaksanan. Olehmu ana ing katembangan Widara Kandang mau ana jroning pendadaran di asrama ana kono kowe. Inggih. Dene lelakone Sinarayana kang ketara nista iku pilih jalma kang ngawuningane yen dudu dewa. Wondene besok bakal ana jumedhul lan tumipaning lelakon sing migunani sing kok wiwiti saiki kuwi kowe dadi wong kang kelambrangan purdalan. Mulane Punta Dewa kuwi kakangmu Permadi kula pekulun. Lara ireng iki Mbak Yumu kuwi. Mbak Yumu inggih. Lara ireng menapa pekulun? Permadi iki adimu. Inggih syukur lho Kakang. Senajan tanpa pangerten uta rasaku nanging rakya kaya ana gaib. Aja nganti tredah, aja nganti mentala jebul. Permadi kuwi adine dhewe. Barang wis kebanjur tinimbangane kliya aluwung pisakno Kakang. Kowe iki rak malah ndagel kowe iki, eh. Pangrasamu ih pekulun kalepatan kula. Dados para Pandhawa menika adhi kula. Iya. Pekulun Kang Mas Narayana menika kadang kula. Nanging kenging menapa kok kados mekaten sariranipun. Lagi nglakoni nista mau pitu, mau lima sing lumrahe dadi sirikan. Mau siji sing dilakoni ya kuwi madat. Lawa-lawa gumandul aneng bang ngebet-gebet lir melu susah. Endan bisa ngubut makin Pandhawa. Ah, iki yang apa Bratasena iki? Ah. Bareng krungu kaya ngono kok ternyuh rasane nganti iki apa? Krungu swara. Lah kuwi pancen ya wong padha kronto-ronto atine. Iya, Narada Dewaku. Kang Mas kados pundi patuko kok mekaten? Kang Mbok kalepatan kula Kang Mbok. Ora dadi apa? Sing wis ya bene, mati. Sing durung wae. Ya ben. Iki Narada wis kaya ngono kuwi tekno wae, ngono. Awake dhewe mung kari dadi penonton. Ora ngono iki. Ih, Yayi, bab ingkang menika mboten dados menapa. Lelampahan kula kala wau sampun dipun ngendikaken dening Pekulun. Bathara Narada menawi wonten salebeting warana sipun aling-aling ing kawontenan ingkang mboten sadengah. Pawongan tentu tanggap dhateng sedyaning pangangkat kula. Menawi jengandika namung badhe dahar ingkang paduka kersakaken bab candu malah badhe kula caosi panggenan sadinten kula ingkang atur cadhong. Narayana aja kuwatir sedina entek pira tak tanggunge. Ora kaya adikku dhe adikku. Lah yen kaya ngono kuwi ya malah ora kecandak malah dudu kegayuhan. Wong nyatane iki pancen tak goleki sing tinemu ganjil, uger sing durung tanggap sasmita. Nanging yen wis winadharake dening dewa kang kaya mangkene iki, pun kakang malah sumeleh. Wis, Punta Dewa, padha hapura ing ngapuran, ya. Mudar-mudaran dosa lan keluputane sing wis kepungkur, sing wis ora kena dibaleni iku mau. Dene Narayana supaya nerusake lalakone kang kaya mangkono kuwi. Malah keladuke ing kandha. Wong sing rada duwe pengertian lalakone Narayana iki diguyu.
ana sing ngarani kowe tumindak kaya ngene iki Narayana gombal ngono ya ana. Monggo Narayana lagi tukang begal lah wong iki lelakon sing mawa sejarah dadi tulodo. Ala utawa becik, bener utawa luput, donya kuwi ora ana barang sing sampurna. Iya, Narada Dewaku. Dene sing gething ora kurang penatat, sing seneng kuwi ora kurang pengalem, ngono. Coba nalare ndi kanan jagat iki sing sampurna, jamane sipating manungsa. Ratu ning dewa Yayi Sanghyang Pramesti Guru kae kala mangsa ana luwute. Amarga isih manungsa sawantah, mung wewenange wae didadekake sesulinging jagat angratone sagung titah, nanging tuke panguwasa agung iku ya ana Sanghyang Pandawinenang. Marmane sakwise punta dewa entuk karimasada kang mangka dadi pangayomaning para Pandhawa ya gek biawarakno ya gek tumuli baliya celak dadi pangarep-arep ing ibu lan para kawulaning praja. Narayana dimenerusake laku tur besok yen mesti narbuka ing panci uripmu para Pandhawa lan sugenge Narayana samangsa wis entuk kelungguhan kuwi loro-lorone bakal nyawiji tak upamakake sapu sada kelayan suwe. Sapune para Pandhawa jejete kuwi si Narayana ning saiki durung kena diweca. Kabeh mau sak judu. Ora ana gamelan sing tanpa tabuh. Iya, ngono. Ora ana jer Basuki tanpa perbiya. Pekulun ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami. Wis padha netepana kuwat sipamu dhewe-dhewe. Jaganen, reksanen kayuwananmu nanging keblating ciptamu aja ngarah marang kaduragan. Ngarah marang karahayon siji. Percaya marang adiling Gusti. Nyuwun tambahing pangestu, nyuwun tambahing pangestu. Yayi, pangestawanipun pun kakang ingkang ndherekaken Basuki arjaning lampah. Sembah kula ingkang ndherekaken konduripun Pekulun Bathara Narada dhateng ing kayuwangan. We'll be right back.
sambek mecatan cutku merekut manjing samudra tulya deng wirakan nirlegawa banyu sumaputing wentis Patih Bintang Samudra kula wonten pangandika ingkang adhawuh Kanjeng Sinuhun Negara Jodiwati jeneng ingsun Prabu Bundan Jayalaga ingkang uga kepingin nampa nugraning Bathara wujute pakem Jamus Kalimasada yen mesti nemtokake wancine tumuruning kanugrahan mau ora ketang sumengko pengawak bojo jeneng ingsun pribadi bakal munggah marang pucake ngarga Sinuwun pepunden kula miturut palapuranipun juru panging sepan ingkang angin-angin pawarta bilih wontenipun pakem Jamus Kalimasada wau sak mangke sampun kelampahan kaboyong dening salah satunggaling pawongan. Apa pertitis warta kuwi? Inggih. Mboten kirang cetok. Mboten badhe wantun ingkang matur dura wonten ing arsa paduka lantaran kula menika. Sapa sing kumawani nampa? Lan apa ya bakal kelar kadunungan? Bab ingkang menika nyumanggakaken nanging nyatanipun ingkang kawarta saged nampi Kalimasada menika. Nalindra muda ing amarta Prabu Puntadewa ingkang katemben sawek pinten warsa jumenengipun Nalindra Prabu Puntadewa wit saking menika sinuwun kula amung sumangga wasesa menapa ingkang paduka ginakaken nanging pamrayogi kula menawi wonten keparing ing panggalih nalungsuh kemawon dhateng Bathara mbok bilih bincang mboten kiyat Prabu Puntadewa kedunungan Kalimasada tartamtu badhe kaparingaken dhateng paduka Gusti Niyoto laruto sagaeng kutio Sangkuro kulo yang tanamoto So sangsari Koyo dudu watak ing nalindro gagah sing kaprakoso ing monggo Patih Jagat ora ketemu loro Menungso ingkang winong wong ing dewa kecoba jeneng ingsun Prabu Bundan Jayalaga Ora tak etungake entek ing perbeya ora mung kang awujud brana picis nadan jiwa raga sukarila dadi bebanten. Pokoke ora kasembatan sedhi aku. Kepengin dijabal uripku. Kepengin dicemplungake kawah candra dibuka yen to ana penemu sing dianggep duraka lelakon kowe iki. Dene pisane melok nyata bener luputing panggayuku saiki aku mentala. Labrak marang praja ngamarta korek lampet brungkat kimpul senjata sing sarwa abot landhep lan ampuh prawira prawiraning praja padha gumregut nderek tindake sang prabu tamtamane tunggu praja kinepung wakul ben ayo mangap banjir darah sang dada kelakon para ngamarta mangkat Samudra alun kulung makulung kulungan Dekus sarwa semodo Kutek wak simbar jojo sopwas mangden Menengah ing pandawaranku si Barata Sena Geger-geger gawe guru kudo Pating brengok suaramu pating brigi solah bawamu Monggo yen tak sawang kowe kuwi cetha wong kang duweni panguwasa. Mapan bener. Para Tunjodipati Prabu Bondan Jayalaga. Sebab apa kowe murang tata? Goleki pambayuning Pandhawa. Sing
ingkang jejuluk Prabu Punta Dewa sing kumawane nampa nugraning dewa sing mestine tak tampa wujude paken jamus Karimasada kegeden rumangsa. Banteng iki karmu piye? Atenono mesti gampang mati. Ora tandas papak paluning bandi. Kok gampang ke patiku nganggo pusaka apa? Tak cemplungno banyu mesti ora duwe napas. Ora bisa ambegan curiga manjing merangka tunggal manan miwasang Maratasena. Ilang saka Pandulu tanpa ninggal Kuwanda. Ora ninggal bangke yen to Prabu Jayalaga tumeka ing mati. Raden. Pancen iki sing tak upaya Raden. Tak kira penggalihe Raden Mas Bratasena pribadi uga ora nyono. Yen iki mau mung tak gulantaran oleh ku golek kurungan kencana, Duh Raden. Aku suka pambiyantu marang jenengan Dika Raden kang minangka pangayomanku. Mbok menawa katarimo ing dewa besok aku bisa di ngapura ing kaluputanku marang Bathara. Aku numpal keli marang jenengan Dika Raden Mas Bratasena dene minangka tandha yekti. Oleh kuwi pasrah kabeh darbekku ing praja Jodipati tak pasrahake marang jenengan Dika Raden Mas Bratasena nyumanggaake pamise samu Raden. Apa dene asma Prabu Jayalaga uga tak aturake marang Raden Mas Bratasena. Jayalaga iki tegese ungguling paprangan dadi samangsa nanggulangi pekiwuh panjenengane Raden Mas Bratasena. Parimaksa aku mbiyantu gedening panarimaku tanpa upama tak rampungane kabeh prajuritmu sing isih murang tata mangsa buduh Raden. Amrata caya amrata ampyakan kaya wong dolo ora nrimo aku iki sindya mantri kang kinawasa dadi pati negaraku ngawati sunto amo kilodono satriya kapatowo kecine maju mrene ora wedi sunto ati as Kalau kemarin mulai, sing tatak, tak kasang. Suatang nohok, tak terantak, tumpes, habis, tak kondisi.
sakti lo meneh Yayi Bratasena apa pembarep kakangku apa tini permati kados pundi Koko Prabu pun kakang lan si Adi tumuli marak ngarasane Kanjeng Ibu meratandani kelamun pun kakang wis antuk nugraha wahyuning pangeran kang tumiba destu niku ora mung kanggo pribadine pun kakang nanging warata para kadang miwah kawulaning praja wimbuing kawibawan mau ora mung saka kawicaksanan ingsun pribadi kelamun tanpa pambiyantune si Adi tak kira ora bakal kelakon yen panjen kaya mengkono kersane pembarep ya muga-muga rasa suci kang wis kasarira ing pembarep kakangku nyempyok marang praja lan bangsa sadurungipun kakang lan si Adi marak ngarsane Kanjeng Ibu marang kiai cecawisa kanggo siram jamas sesuci ing gelar cipta rasa karsa lan karya kang manunggal iki diunjukake ngarsane Kanjeng Ibu kanggo panebusing kaluputan kang sarta yen Kanjeng Ibu wis kersa paring pangapura tegese lulus raharja jayaning para Pandhawa miwah pigunane kalimasada kang nukulake hayem tentrem dadi pangayomaning dumadi kejaba saka kuwi Bratasena kumpulna para brahmana paramparaning praja kembul bojana bebarengan sinartan muji santi jaya jaya wijayanti mrih rahayu kang tinemu turta Sri Widodo ing praja Cintaka Pura Salamanama.